sing cenderung adil iku rodok drengki. Muantel nang balek untuk sakmono. Sing munamuni ra apa-apa cenderung nyepelekno hukum. Ya dadi angger hukum mesti bena huma. Wis pangeran nggih hukum mimbeni damin, mimbeni farsiw wa damin. Hukum iku mesti ngono. Sing munamuni halal mesti nyepelekno. Sing munamuni haram rodok drengki. Iku manusa, wis ngono manusa wis lakone. Lah hukum kudu ning tengah-tengah, kudu labanan kholison saikholisan. Ya contoh tengah-tengah ngene iki rungokno tenan. Misale ono masjid wis sehat, semua bangunan sehat, sistem wudu sehat, sistem sesuci sehat. Iku kan kebutuhane wis rame. Takmir lah ngramekno masjid. Lah ngene-ngene iki nggo nyangoni hamdani kok nyanyi apa? Mesti hak ya nyanyi sing religius. Ora dangdutan maksudnya, iku ya saleh. Tapi ono masjid sing 200 juta itu uang induk. Jatah kamar mandi, jatah kran, jatah. Jebule mbok pengajian kalong 50 juta. Muk perkara nek ana tokoh nasional misalnya. Ya cara ya mesti hisab le dul wong duwe induk kok dienggo. Paham nggih? Pomane panitiane suku anggur merah, anggur putih. Wijo terus nang omah mangan bar mangan bontot. Waduh, nganggo duwe kas napa? Masjid induk tabane. Jadi kedah dibedakno ya hukum itu mau mimbeni farsim wadamin. Terus ada tadi kalau sampean muni haram jangan-jangan itu maslahat kanggo masjid. Nak kowe muni halal wong wakofe ku lilit bina walit toharo kok dinggo panggung. Dong ya. Setuju ya? Piye den? Setuju sing haram tak halal tak tengah-tengah. Cek baleni nah iso iki ngaji bae baleni. Dong ya. Hukum mimbeni farsiw wadamin iku hukum sing bener iku sing lahirna labanan khalison. Kowe munamuni haram kok nak masjid iku mati ra ono pengajian iku ya repot. Munamuni halal keseringan nganti gerus anggaran thaharah sesuci yo. Repot. Kayak ngaji ini loh. Ngaji ini halal tak haram. Nak delok golek ilmu halal, tapi nak delok dari bojo, wong ngajine yamene kok isuk wis teko. Nak ra wong ngedok kewajiban ora ono. Ya eling-eling, jadi hukum iku antarane ya mau misalnya masjid mati mergo ana pengajian, kuwi disalahno pangeran. Terlalu ana pengajian sing nganggo kas masjid sing iku jatah sesuci, kuwi ya disalahno pangeran. Wakaf itu tidak boleh digunakan kecuali peruntukan niate wakif. Lah niate wakif bayangno kan tak sumbang 10 juta ben kerane iku enak anak wudu. Jebule nggo pengajian akbar, dienggo podium. Wis ngono kiai niku beda selera mbek kowe. Kula bolak-balik kula tak kiai sendiri laporan, Gus, masjid kula, Gus. Riyen tak wakafno kangge tahlil malah sakniki tahlil temen iku diharamno. Sing walian yo nate Gus kula niku berkeyakinan ngoten niku bid'ah sakniki dienggo ngoten niku bar. Lho kan mesti wong nyumbang kan pikirane kan ana masjid dibangun pikirane duwike iku dadi keramik. Dadi kran. Wong kula sering ketemu tiang mboten nate itikaf tak takok iku ora tau itikaf ana apa. Kula nyumbang keramik, Gus. Keramik kula sampun itikaf. Dadi bayangane iku ora nggo nyangoni mubalek tapi nggo keramik. Kemudian peruntukannya jadi podium. Ya tapi kalau misalnya ngaramno yo keliru, masjid itu yo ora urip nak gak ana pengajian. Yus ngono hukum iku mimbeni farsiw wadamin kudu nglahirno labanan khalis. Jadi senine ngelola hukum iku kena farsin yo najis, kena damin yo najis mesti ora bener kudu nglahirno labanan. Kayak ngelola wong wedok. Wong saleh ngeduwe wong wedok. Iku yo apik. Mereka para wong wedok fitnah, mana iman-iman sak hamdani ini ribet. Iman pas-pasannya para wong wedok ayu kan masalah. Tapi misalnya wong soleh gak gelem ngurusi wong wedok terus diurusi wong fasik, kayak disalahno pangeran. Gara-gara wong soleh gak peduli akhirnya wong wedok iki dibina wong sing ora bener. Al i'rad an ta'limihinna juga la i'rad an irsadina. Jadi ribet yang ngelola wong wedok kan. Ngelola pejabat ya sama, ngelola masyarakat ya sama. Tak balenin aja. Kowe irat anin nisa, alasanem firoron minal fitnah iku apik. Aku mau para wong wedok ben ora kena fitnah wong wedok apik. Tapi juga firor an ta'limihinna wa irsya dihinna. Berarti kamu juga enggak ikut proses mengajari.
Tapi kau ngajari tenan, yo fitnah tenan imanmu sepiro. Lah, hukumnya orang anan, orang ngiri kudu labanan, halisan. Dong ya. Kau yang pejabat ya bodoh, kau parek pejabat, kau nang tomak. Orang parek nak pejabat parek aliran sesat, kau yang repot ya Islam. Parek kau yang main proposal wae. Yes ngono wis kira guys, wis do tuwa to paham to, maksudnya gaya tengah teng. Dong ya. Dong to. Wis cerdas-cerdas. Ngene kula niku temu iki termasuk kiai utama. Kula ngajak Hamdani Kang Ali terus semua. Merko ono wis kiai, misalnya tak nderek aku terus masuk kiai kok nggowo sandal, gawakno tas kan yo kapan dadi kiai. Tapi nak ra tau tak jak yo ora roh carane dadi santri. Ita itu kok kiai dhewe. Wis kok ngono lah kowe wis iki. Dong ya. Mangel temen rong kowe. Mulane Quran niku Jamiul Kalim, ora ana kitab suci kaya Quran. Niku nak gawe aturan ngono. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi kum mim baini farthiw wa damil niku mesti nglairno labanan kholison. Wis ngono. Wong wedok ana wong saleh kok ngeduwi wong wedok, ngeduwi pejabat, ngeduwi wong fasik. Apik dari segi jauh dari fitnah. Tapi ya disalahno pangeran. Nah iki dibina wong fasik. Salahno wong gak gelem bina pejabat, jule di ketemu kiai sing fahami beda. Yo repot iki disalahno pangeran, njuk ngaji kowe ra gelem. Tapi bareng kowe gelem kok terlalu over terus eling musala panceng. Pertama sumbangane nggo musala aja apik. Wis-wis sanyo omah yo kok dilaporno. Wis ini mboten nyindir hukum guys, iki muharram. Ya nata niat. Hijrah. Hijrah. Iya. Iya. Angel. Ngandani kiai-kiai latihan yo angel. Proses. Mulane Abdul bin Mas'ud mboten nate ngajak santri. Nang dindi mboten nate ngajak santri. Alasane zillatan litabe wa fitnatan lil matbu. Masyhur teng kene kiai. Wong nak kesuwen ngajak santri iku suwe-suwe iku jupuk gelas lho mung 2 meter ra gelem. Midah gelas lho ra gelem saking suwene ana pendereke. Jupukno, Cung. Jupukno. Suwe-suwe iku yo lali lah dek niku Abdun. Dekne ning ngarepe Allah nggih namung kawu. Tapi nak kowe ora tau ngajak santri yo ora roh carane santri ku didik piye. Yus ngono pangeran. Dadi wong nak kesuwen ngajak santri. Wis santri saleh lah kiai ini saleh lah nak kesuwen. Iku yo nganti kaget tenan cara sandal rong walian yo kaget tenan. Suwe-suwe lali. Hamdani sering derek aku iku lali. Malikno sandalku ora tau. Mergo kesuwen dadi kiai. Lho gak iki cerita maksudnya iki. Iki cerita. Jadi nak kesuwen itu tetap rapi. Tapi misalnya kue kok kesuwen jadi santri amen apa? Amen notos ada lagi yai. Suwe-suwe kue yo lali. Bareng sandalan si toto malah kaget sandali sopo. Jadi pokoknya kabeh berlebihan itu rapi, nopo? Jadi sing udah wae Abdul bin Mas'ud nak neng didiu di daerah santri gak gelem. Mergo sing daerah neng kuino, mergo kudu nurut. Sing diderekno lawan fitnah terus kumalu hur jenis zillatan ditabek wa fitnatan lil matbu. Ya misale ki dadi kiai nek kesuwen. Wong mobil kowe nyupir yo ora iso, nata oli yo ora iso, bareng oli telat karek ngamuk. Banyu radiator telat yo karek. Wis kesuwen. Mestine yo salammu sing duwe kuwe kok bareng telat kok supir sing mbok. Tapi nak kowe dadi kiai kesuwen tawaduk amen nyupir, mikire ora pengajian, iki oli entek entuk dhuwit kondi. Akhirnya pas pengajian ora cerita hukum, cerita oli. Ketawaduk amen nyupir. Lah iso hukum mesti mimbeni farsiu. Wadah niku nak iso baeni tenan antara betul iku nglahirkan labanan kholison saikhol lisyari. Mulane iki ngaji niki Muharram niki dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak, dawuhe guru-guru apa-apa iku seimbang. Nang jare Mbah Mun, kaya kancane wong cilik terus gak maju. Kok bakasane iku mangan sembako. Terus Indonesia sing mikir jembatan, mikir hal-hal publik sapa? Wong asing dipikir amene pribadi wae, kowe kancane wong cilik, anggere iso mangan ya wis cukup.
Tapi ke kancan ono gede terus ya sombong. Yus ngono. Mulane kaya kulon dadi kira jelas. Kulon kancanan pejabat ya gelem, Hamdani ya gelem, Hamdan ya gelem, sak kecekel lah pokoke urip ngono apa. Iku ono elmune, iku kanggo ngelola mimbeni farsi. Badamin. Iku ngairno labanan. Mulane contoh top iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa akrabe Nabi mbek Bilal ambek Ammar. Tapi ora akrab-akrab banget. Cara akrabe mau ambek Bilal mbek Ammar, mungkin ndak punya selera untuk futuhat. Untuk futuhat ning Romawi, futuhat teng Palestina, teng Konstantinopel. Baru kaya kancanan wong Quraisy. Orang Quraisy itu punya selera. Abu Bakar itu pedagang internasional, punya selera. Ada daerah mana yang belum dikuasai Islam? Umar itu selera. Mergoku Quraisy. Mulane dawuh ulama-ulama tareh, untung sing dadi khalifah wong Quraisy. Dadi duwe selera napa? Selera. Dadi artine ngene, koyo apa Nabi akrabe mek Bilal Ammar, tapi tetep ra tau kandidat khalifah. Ngono iku kok angel temen nerangno kowe. Paham ya? Mau coba pepe parok mau melarat terus khalifah ya mau melarat iki ya ribet kan? Gak bakas jalan tol, bakas sembako terus ya ribet. Paham ya? Tapi nak kancanan nung sugeh tok bakas hari sembako, bakas hari tol jebule ra mikir. Rakyat ya melarat. Dong ya? Ya wis ngono angel temen terang nopo ya dong ya. Dadi ngelola hukum iku kudu mimbeni farsim wadamin ku kelola nglahirno labanan khalison sa'ihul lisyaribin. Jadi kaya apa Nabi senengnya ning Ammar, ning Bilal, ning Suhaib. Tapi Nabi nak rembukan hal-hal besar mesti ambil Abu Bakar, ambil Umar. Aku ini kuras, kuras dan tokoh. Dia selera, ini tokoh raga ada apa? Selera. Yang mulanya Umar nak nangisi kanji Nabi, aku gagang, ini tokoh. Ya Rasulullah, nak nangis, kenapa kena nangis? Mereka roh Nabi ku gegere bekas khori sunnahel. Kenapa ya? Kloso pokoknya Nabi ku bekas, bekasnya kloso sing kasar pokoknya kloso. Alasan Umar apa? Saya ini sering jalan-jalan ke Romawi, ke Persia dan raja-raja mereka fina'imihim mereka dengan segala kemewah sehingga tidurnya rapru bekas dan kasur empuk punya selera jadi kita pedulinya sampai kanjeng Bilal rahono ya biasa lah ya santai Ais, aku ya bareng ngono kan ya ribet jadi gak heroik kan misalnya kalau aku melarat terus numpak mobil elek macet kelangan Hamdani ya biasa wae wingi motorku lagi macet Gus kados ya yo ribet nang ketemu wong sugih kan terus ditawani genti Gus kan lumayan apa dong ya wani ketemu Hamdani wah wingi kula motor kula malah waduh Gus malah diceritani roh kiai ini madorot tuh santai apa lagi dong ya tak balen ya. Jadi ngaji ku kudu seimbang. Kue wingi-wingi ya rom surat ikro itu paling pertama. Iku yowes pinter, yo yowes. Saya kita tambahi tambah pinter. Iku ono ulama darani isowai hakikote iku fatihah. Merku awal Islam iku wes ono sholat dan perangkat sholat yang nggak bisa ditinggalkan itu fatihah. Ya tapi rasa omong nawa ngake terus kue koyok pinter yo res biasa wae. Biasa wae, biasa wae, ora usah sok-sokan kok. Biasa wae. Cuma logikane ngono. Mulane ana wae ulama sing diarani awal suratin nazalat ku napa? Fatihah. Mergo alasane wis ana salat. Lah salat iku mesti masuk salat maca hizib nasor kan yo ora ngarep. Maca jal-jalut kan yo ora ngarep. Salat yo maca apa? Fatihah. Lah terus ketika turun di Madinah itu pengulangan, makanya tidak bisa kamu katakan Fatihah itu Madaniyah, tidak bisa. Ini jenis surat sing turune berulang-ulang. Balin, nerang nak kau nak kamu bangubeng berapa hamba? Maksudnya ya iki, maksudnya takar raro nuzulu yang ini. Dong kan saya. Wes. Saya balik nih, mimbani farsiu. Wadamil labanan. Oh, ikon sa'ibal disyarifin. Apalan ayat ngono doa apa? Kalau sering itu tamu kok waduh, Gus kula aku dadi murid. Nembe hafal juz amma Gus. Jenengan semak, aku wis pengalaman kiai. Yes, ida samsukrat ampun sing niku. Aku kan roh pantangane Hafid itu nak juz amma ya, ida samsukrat ida nuju mungkat darat ida jibalu suyurat ida mesti mubang-mubeng.
Waduh anggar pantangan Yasin, ayo fa'idahum jamil latih ramu dorun, ijak khomidun. Akhirnya, oh jauh sing iku lah gus, ya nak jauh sama kul huwa ketunggal ya. seribet. Soalnya pantangan jauh sama itu, dasam suku hirat. Mana orang sholat, ini kisah nyata, ada imam engkek, ya engkek itu ya engkek. Sing makmume loro kafet Kang Ali. Iki kisah nyata. Wong kancaku kabeh. Sing imam ya kancaku, makmume sing khasut itu ya kancaku. Lah imame imam debutan kepengen nengkek maca ida samsu apa. Lah sing wong loro sing urung takbir. Engko ditani terus kepluntir maksudnya mluntir. Tenang. Bareng wa idal mau'udatu su'ilat tasmubah. Lah caiki wis maca Fatihah wis bar takbir. Duh tenang. Jadi imamnya kebulet kepeluntir, sing calon ini batal sholat. Iya bener kue. Iku wis bar Fatihah bar macem-macem. Spontan nggak ngali bareng roh imamnya meluntir. Duh tenat. Ulane ra usah enggak nggih, pokoke nek imami ku sing surat favorit lah kul huwa apa lah. Dibang engkek terus apa? Iya bulet to Gus. Nak maca lon-lon rawan lali. Nak cepet sakjane nak wong hafid kan seneng cepet ya, mergo lisan wis manggon ya. Tapi kan isin nak Jumatan cepet. Sakjane supaya ora lali kan cepet. Dasam suku wirat wa idan nujumu katar wa idan jibalu surat wa idan isyaru itulah idan lukhu suhu surat wa idan liharu surat wa idan nufusu. Kan eling, nak lontong kan mamang. Dasam suku wirat wa idan nujumu suwali. Wes eling di rungok nawa ngakeh. Boy. Ruwet lah ruwet. Ya jadi takarur nuzul ngoten kula balen malih. Ayat roh juga sama kejadiannya. Ketika Nabi di Mekah ya dikonfirmasi roh, ketika di Madinah dikonfirmasi roh. Lah iku karena yang tanya itu berkali-kali dari kelompok yang berbeda-beda. Makanya rujuk wa yas'alunaka biasanya ulama ndarani kufaru Mekah, kadang disulis Yahud. Rujuke yas'aluna iku sapa? Wong akeh iku sapa? Karena takarur su'al akhirnya nglahirno takarurun nuzul, karena pertanyaannya berkali-kali, jawabannya berkali-kali. Paham ya? Nabi ora iso model koyok kowe terus. Kan kemarin sudah tidak bisa. Nabi itu ummi. Ummi itu lugu, memang bagus begitu. Jibril turun lagi, nerangkan lagi. Paham ya? Terus niki apa? An-Namidzalika ayatur wal Fatihah wa suratal Ikhlas. Karena sama, di Mekah itu Nabi juga punya pertanyaan, kurang ajar wong kafir jangan kurang ajar tenan. Tapi mbok mangkel iku ya ora kenek, pas iku njenjen ra roh tenan. Dadi Kanjeng Nabi kan kritik, pangeran kok watu, rupane hubal lata, ana sing koperak, ana sing komas. Oke, ada pertanyaan yang ya pangeran ya ora komas, ora watu, ora kayu, ora daging manusa. Malah jape wong kafir jape ya kurang ajar tapi masuk akal. Siflana robbak, amin dhabin amfidotin amnuhasin. Nah ngono terangno lek mat aja muni ora emas, ora perak, terus jenis pangeranmu materine apa? Iki tenan iku lur ngaji tenan ya. Akhirnya turun kul wawahu ahad. Wae jape walam yakul lahu kufuan. Wong pangeran kurang uniku kabeh. Lah ternyata mungkin apa menah zaman isih gak ono mesos to, Dan. Jawaban iku sing paham kan ya yang tanya itu, misalnya wong 10 ya orang 10 itu yang terkonfirmasi. Jawaban paham ya? Nanti ketemu orang yang berbeda lagi, tanya lagi, akhirnya kan di ya kira-kira ngono dong ya. Nah gue kan gak nganggur swear. Dong ya. Ya kira-kira ngono. Malane suratul ikhlas termasuk sing terulang-ulang. Turunnya mergo pertanyaan siflana robba. Amin dhahabin amfidotin amnukhas itu terulang. Ulang. Dong ya. Berarti pirapa tadi yang di dawuh Sayyid Muhammad terulang-ulang. Ayo, waca ayatul roh, Fatihah, surat Ikhlas. Jadi logika yang gampang itu tadi ya. Kenapa Fatihah terulang-ulang? Karena syarat membaca salat harus Fatihah. Kalau kulhu jelas, karena mereka tanya siflana robbak. Muhammad, jika Tuhanmu tidak min dahabin, tidak min fiddatin, tidak min nuhasin, tidak min khosabin, tidak emas, tidak perak, tidak apa-apa, lalu jenisnya dari apa? Terus dijawab bahwa intinya walam yakul lahu bahwa Tuhanku tidak sama itu semua. Lah iso mbok bayangno zaman dhisik gak ono medsos, gak ono
apa disatukan oleh pengen ana sing takok meneh kok ketemu. Mau sing jawab wong kudus. Bareng jawab kudus ketemu Jeporo. Bareng ketemu nang Maroke ngene kok apa takok nek ngene. Ruwet kan? Bismillahirrahmanirrahim matakarrara nuzulu utawi iki bab nerangno ayat utawa surat sing takarrara kang bolak-balik apa nuzuluhu apa turune mah seturune mboten pisan tapi diulang-ulang terus wonten beberapa surat sing beberapa kali napa turun mengulang maksudnya. Zakaro nyebut sapa jamaatun sekelompok minal ulama isa yang pro-pro ulama al-mutaqaddimin kang disik-disik wal-mutaakhirin nan sing guri-guri nyebut anna minal qur'ani sak temene iku setengah sanggeng qur'an ma ono perkoro takaroro kang bola-bali apa nuzulu turune mah ada beberapa surat atau ayat sing turune berulang-ulang walidhalika e wali takarurin nuzul hikamun utai ono biro-biro hikmah minhag setengah sanging hikam atas kiru tengiling nawal mu'idhatul lan nasihati wa minhalan ku setengah sanging hikam wujudul muktadi te wujudte sing natrapi memang ada hal lain yang dadekno layak turun malih wa minha wa minal hikam idharu fadlin utai nyetokno keutamaan zaidin kang tambah lil mutanazili maring sing turun meneh. Wakat dakarolan teman-teman nyebut sobat itu sebagian ulama anak mindalika saat temen iku setengah sange mungkono-mungkono kabeh ayat roh yaitu ayat tentang roh wal fatihati lan fatihah wa utawa wal fatihata lan fatihah wal fatihata lan fatihah wa surat al ikhlasi lan surat ikhlas wa yajuzi lan menang apa ayakuna entono apa tikraru nuzuli atau takraru nuzuli apa balan-balani nuzuli ulifa idhati khilafi harfil kiro'ah krono bedane huruf carane moco fatan silu mongkotumurun apa ala ayat ayat marratan ingdam siji tempo ala harfin yang atasnya siji model bacaan maksudnya harfin yang merikin itu buatan huruf teng nahu tapi apa harful kiro'ah katanya apa unzilal quran ala sabatin apa akhrufin wa marotan yang dalam tempo ukhro kang liya ala harfin yang atasnya huruf atau cara membaca ghirihi kang sa'liani harfin sing mutakotim walai budulan urado puan takun yang tono pa'al fatihah tu fatihah iku nazala tumurun apa fatihah marotan yang sa'ambalan di harfin klan siji model bacaan misalnya maliki yaumiddin diwoco ngangge mat wa marotan yang dalam siji tempo bi harfin klan model bacaan rupane maliki yaumiddin tampon apa tanpa mat saya tak terang no, serah faham ya Allah saya ben ketok pinter ya saya no. Ngaji ora kudu pinter sementing ketok no, pinter saya dokter Wawan sementing kelabinan putih saya sehat kiai yang serbanan ketok saya lugu ini ben ketok khusyuk kalau terang no, ini penting sangat. Sampeyan tak bedhe wis jawab bae keliru lah gak apa-apa. Mancen apik keliru timbang bener. Pertama ayat sing turun atau surat turun keyakinane sampeyan lho, gak sing umum ya sing umum. Iqra kan. Ah, Iqra al-Alaq ya. Pertanyaannya itu begini. Sebelum Nabi niku angsal Iqra. Niku ora ampun salat. Terus setelah Iqra kan ya ayyuhal mudatsir kum fa'anzir wa rabbaka fakabir wa siyafa kafatohir itu hampir semua ulama ndawaken klambi kudu suci mergo sholat ya klambi kudu suci mergo gini apa nah pertanyaannya sholat itu rasah tanpa fatihah sehingga gak mungkin meskipun ikhra secara formalitas itu turun pertama itu gak mungkin secara faktual isowe secara faktual itu fatihah buktinya wis ono sholat oke lagi mikir loh ya mencer ya mereka ya lagi ngaji lah orang pati pinter sepray rong tahun orang goblok menang jadi nasa kok kenapa goblok sepray rong tahun ini kok mau marah-marah gitu sementing ben ono sing disalah no no
urip ku butuh ana sithik salam. Kenapa mondok goblok? Mari jarang untuk kiriman. Lah kok ora kakean kiriman? Kenapa goblok? Kakean dhuwit malah goblok. Dadi butuhe urip ku duwe apa? Alasan. Kenapa goblok? Mari bapakku ngembarno aku. Itu ku dadi goblok. Kenapa goblok? Bapakku kurang, mulane ora roteku. Dadi urip ku butuh ana sithik salah. Yo. Tapi ngono iku pecundang, Mas, terangno. Kenapa melarat? Mari negara gak peduli. Lah kenapa melarat? Negara kakean ngekei duit malah akhirnya itu gak pekerja ker keliru ya wong liya tak terang no. Melihat ada perintah sholat fi awalil Islam, jadi kabeh ahli tarawih sepakat awal ono Islam itu awal ono sholat, sehingga ini cerita-cerita Abu Bakar itu menyembunyikan sholatnya. Pertanyaannya gak ada sholat kecuali ngelibatkan Fatihah, berarti jangan-jangan sebelum itu sudah ada. Makanya Fatihah termasuk yang berulang-ulang diturunkan. Kita lagi mikir gitu? Ya alhamdulillah sih saya mikir. Kowe malah ra iso dan. Sane ge pengumuman pakai masker jaga kesehatan. Iki ayu macam-macam, ana sing alim, ana sing tukang gawe napa? Pengumuman. Ana sing payune beda ana wong mati, wis macam-macam. Tawadhu. Ini rasa dungakno ya rugi doa kan iki angel. Sing kok entuk dungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong iku ndonga terus ya oleh, jarang ndonga ya oleh, tapi nek sing jarang ndonga niati mergo wis didongakno Kanjeng. Dadi ana ulama jenis Sufyan As-Sauri ku jarang ndonga. Mulang ya senengane. Mergo dekne wis iktifa ngalap cukup mbek dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong mulang itu otomatis untuk dungane Nabi. Karena Nabi nganti ngendikan ala khulafa'i rahmatullah. Wong sing genteni aku mesti entuk rahmat Allah. Sinten ya Rasulullah, alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati. Anggere gelem urip-urip ilmuku yaiku entuk dungaku. Dadi kowe donga mbek nangis mbek aku ngaji ku cek mandi aku ngaji. Buktine ke donga keramat cek keramat aku. Mergo anggar sing mulang untuk dungane Kanjeng Nabi. Mulang sing bener orang umum-umum notok kayak Hamdan Mega. Mulang maksudnya mulang itu mulang sing bener maksudnya orang no order. Mulang angger jame tambah eling jatahe tambah. Mulang apa dan niku. Iku mergawe ora mulang. Mulang iku wis pokoke mulang iku jenenge mulang. Mulang kok bareng jame ditambah eling eling. Eling nek jatahe tambah. Barang ngerti sertifikasi ini turun, kok tetep padahal ada sertifikasi. Lha mboten gojol ngliya, gojol Hamdani mawon tenan. Kula jeling dhewe Mbah Mun anggere mulang Wahab, nggih kados kula sakniki ngoten, mulange tuwenanan. Jare Mbah Mun iki go ngafaroi pidato. Niki dhewe Mbah Mun mboten dhewe kula. Mulang tenan yo ngene iki swarga, kok ora ana santri sing bayar. Pidato iku ora ana sing bayar. Mesti ya mulang, ya muka-muka diganjar. Tapi cara pengiraan ngajar sudah alasan. Gue sentuh amplop maksudnya. Cara pengiraan ngajar harus dua alasan. Tapi nak kalau kalau mulang ngerti ini rada diganjar pengiraan buang kune. Semulang, segerung ono Hamdan Hamdani. Terus kak roha ekia ini. Misalnya aku teko terlambat, ya salah. Lu mesti mulang kok ijek. Salah. Gue saya menekuk serung rawuh lebih. Ribet. Ini ganjarannya gede. Ya mulang ono loro. Ini dewe bangun dewe guru-guru. Ono mulang tenanan. Ini yang terisi mulang tenanan. Fitunya wal akhirah. Ono mulang order. Nah, mulang order ya muga-muga sih. Di ganjarannya akhirat muga-muga. Tapi sifatnya muga-muga. Mereka pengiran di alasan orang ganjar. Gitu, apa? Wah nyorek. Dokter ya podo. Fal no fal. Podho ae podho kabeh maksud e iki aja kok terus dokter ngrasa kumpul dokter ya podho nek ngobati wong sing ana cathetane ya ana hitungan donya ana sing ikhlas ya ana hitungane. Maksud e pangeran ora kena dibodoni. Podho kabeh semua sistem dunia ya sama. Tapi sing tak opah ya apik daripada ning omah diamuk bojo. Ikhlas tapi bikin ketidakstabilan. Kowe ikhlas ning omah geger kan mergo antuk apa-apa. Mulane dikonco kiai ning Indramayu kisah nyata.
Bapak aku latihan nyia, aku tahu udan-udan guling. Sepeda mau tak cekli amplop. Agar amplop dicek selamat. Tata koi lagi aku kiai kok gak ikhlas. Ikhlas sih, ikhlas bapak. Tapi piye carane mulai ragu popo. Oleh nerang no bojone iku. Piye. Ya terang no wae, sepeda guling amplop hilang. Tetap salah. Tetap salah. Ya tapi iki mau ngomong ae kayak tersinggung ya muga-muga sementing iku Qur'ane ngoten nggih napa ya qaum ittabi'ul mursalin mursalin sapa ittabi'u mal la yasalukum ajr. Dadi takrife rusul tuh banyak. Jenenge rasul mesti kenal malaikat Jibril untuk wahyu ke Allah. Iku takrif sebenarnya. Tapi Allah kepengin memaklumatkan di antara definisi rasul mal la yasalukum ajr. Wong sing nak mulang ora njuk opo. Is guling-gulingan. Mulane sing wis guru-guru ning madrasah, ning SD, pokoke ning sekolah formal, ku mulangi non formal kudu banter. Nggo ngafaroi, nggo ngimbangi sing tambah jam ngrasa tambah apa? Wis moke dhewe sing ora lalu. Maksudnya iki ngomong hak tapi ya rada pahit-pahit sithik lah ben ki nek mati desa ngono maksudnya sing ngono tok tujuan ku. Lu kulon punya desa binaan teng Sragen teng Mudi. Itu tanpa ngundang. Saya kalau ke Jogja tak ambiri. Tanpa ngundang ya ora janjian gua anger teko. Ayo ngaji ya sudah ngaji. Enggak janjian, enggak ada, enggak tak telepon. Ya kadang sing ngaji wong 100, kadang 50. Tapi kula njenengan yang keramat lha ya kaya sing ngaji meskipun ora janjian. Nek wong ora keramat iku publikasi nganti mati, urip mati nang urip. Jeneng ora keramat. Angel ngangkate angel tenan. Oke cara tak iklanno ning TV lah enggak ngangkat. Iso iso. Iya, iya. Kandulan ya kita akan dani ya, jadi mulang sing untuk baji ku ya oleh lan ganjaran akhirat muga-muga ya untuk iso fidunya hasanah hasanah, ya kok kaji tugas ngonten nih kaji tugas untuk gaji, ya kudu syukur fidunya hasanah wafil akhirati hasanah tapi ya beda sampai kaji sing adol tegal, maksudnya pengiran bukan madakno gak iso ngarepe pengiran, gusti kula ya kaji tapi kita tenaga musim untuk piro, digang dosa terus kita, kok ya kaji? Enggak, kita tegal kula kadol wadus kuru kula gak kadol pitik kula jek melayu kula cekel gusti nggih mayoran nggih syukuran kira-kira padha gak kaji kadal pek kaji entuk gak jawab ya jujur gak jawab ya yo beda ora padha kok di padan tapi sing tugas yo apik misale ora ono sing tugas sing kaji sing adol tegal yo ora rodalane paham nggih ampe moro Mekah marak liru ning sare Abi Jahal malah repot kan dong yo. Artinya sing kaji tugas nak kepen ganjarane akeh. Misalnya tugasnya 10, lakoni kebaikan 15. Lah sing 5 iku ikhlas, apa? Paham ya? Jadi misalnya tugasnya kok jam 8 sampai jam 4. Bengi ra dikongkon lah tugas golek wong kan Indonesia sing ilang, golek mama sing ilang. Sing rayu, ra sing ayu, Pak. Go ngafaroi sing tugas. Dong ya iki jazah sekaligus. Lho kula bolak-balik kaji tugas iku, tapi ya tak ora ngerasa ganjaran. Maksudnya yo ya, tak sebagian duit ya, tak sudah kono aku yo ya, tugas di luar kewajiban gue ngiling-ngiling faktor perintahnya penge cukup apa tugas jam 8 sampai jam 4 bareng jam 8 pas melaku-melaku neng mall ono wong tersesat ora jamku. Oh bocah kok rabakat ahli swarga bro dong ya ini clear ya ini Muharram ben noto niat be maksudnya ini kan bulan apa Muharram ya noto niat kumpung tahun baru nonton niat sing apik ta apik sing elek rondo rapati elek wis nek apik kaboten yo eleke dikurangi lho. Ora tak warai ini jazah Mbah Mun. Aku nak mulang ini hak koyo ning swarga, mulang Wahab pas. Mergo mulang ini ra entuk apa-apa, lan aku pidhato ora rondo merga. Iku ae tak kafaroi. Hasilnya tak gue pondok, tak gue ngurmat santri. Tapi ngaji tenan yo ngene iki, mesti ngaji wong ra jelas-jelas ngeten iki. Muurun sholawat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urun-urun serapati paham pokoknya aku rame-rame no. Ya tak pari mereka ya pas aku bisa ilang kalau bahamun dalil ya kaum ittabi'ul mursalin ku ittabi'u malai salukum anjur padahal ma'ana rusul rusul itu punya definisi banyak yaitu orang yang dapat wahyu dari Allah lewat Jibril orang yang dapat kitab suci orang itu definisi rusul tapi di Yasin titik beratnya definisi itu yang tidak minta upah ya definisi rusul itu kan kata misalnya orang dapat wahyu, yang dapat kitab suci, yang disuruh tablek tapi di ayat itu gak bakas itu semua, yang dibahas apa?
ittabi'u malai salgum aja. Fal, rungok no fal, beberapa kerungu wah, gue nanti terang. Jadi definisi Rasul itu, sengkak jaluk. Opa. Untungnya definisi dokter rangono. Definisi kiai ora. Ya ana kiai sing bali lho niku rasul Gusti karena rasul kudu maksum kudu sempurna. Nak kiai mboten perlu. Ya oleh ngilah-ngilah ngono iku ya oleh apa? Ben di pekerjaan ngilah napa? Tapi kecuali kula iki eling dhewe Mbah Mun ya. Mulane kiai-kiai kados Mbah Zubair riyen mesti di desa binaan. Kula ngantos sak niki niku teng Jogja nggih. Ada kampus yang saya kerja profesional dapat royalti. Tapi saya mesti menyertakan ngaji-ngaji yang tidak dapat apa-apa. Guiling-gilingan itu perintahnya pangeran. Apa? Guiling-gilingan itu yang perintahnya. Ya dan ya, jadi nak duwe tugas di madrasah, sing jam tambah, kowe untuk tambah ya apa-apa. Tapi nambah jam sing di luar. Nggih apa? Di luar jam, terus aja harap-harap. Engko nang kas masjid mbok tarif. Mulang nang masjid kok kodho takmir. Orang sering ditakoki wong bingung. Gus, wonten kiai ngaji rutin teng masjid. Disangoni ngangge dhuwit takmir wasal apa mboten. Kok takokane wong pedet. Lah tak takoki lho kowe kaji sugih tak kaji melarat, kaji sugih. Nak wakofe kanggo bangunan gak oleh disangokno kiai. Tapi nak wakofe kanggo kemaslahatan masjid oleh disangokno kiai. Maslahate masjid ku nak ana napa? Pengajian. Nak kepengin ora khilaf ora usah tafsil sangoni kiai ini om. Kau kepengen aku duit kas masjid kan berdua murah kalah ngamu. Kok malah bahamu lagi lah takut daripada ngomong di kesempatan ngamu ayam ni gunu. Ya kan, misalnya ono masjid lagi dibangun, kira-kira entek 200 juta. Semua orang nyumbang tu kan bayangannya kan tinggal masjid sing entek 200 juta. Sebelumnya kayak pengajian akbar entek 10 juta pakai uang itu. Kira-kira sebenarnya ketemu pangeran terus yang nyumbang dikonfirmasi. Kebetulan kiai ini nyuwun sewu mlete utawa ndak sesuai definisinya. Misalnya kiai ini NU, lalah sing teko sing ngaramno tahlil misalnya. Utawa sing nyumbang iku ora ngaramno tahlil, sing teko iku nyariatno tahlil. Donatur ngene iki kira-kira ikhlas gak? Misalnya aku iku pengagum wong alim. Jebule kiai ini kandhani, ikhlas gak duwe iku digo hamdani wis. Gak jawab jujur we. Kira-kira ikhlas di digo keran we digo tidak jawab, jawab dan betul. Ini hukum loh, buatan nyindir sinten mawon. Mulane ngendikan Imam Ahmad, Abu Hanifah, wong nak wakaf ning masjid, kudu ditambahi wa masolihihi, napa? Mergo anggere go masjid ku maknane pikiran wong mesti bangunan kan, dienggo keran, dienggo kerami. Jupule gawe pengajian akbar, go podiume tok misale, podium tok piro, sing mewah piro ta? Gangsal juta rong puluh rong puluh jubile wong ape wudu ra ono kerane beb sono sing ning jeding kepleset perkara ora layak kamar mandine sing umpama di rong puluh juta iku gue iku selesai hisab gak kira-kira wah buan remen kadang sing setuju adil ya rodok drengki ribet manusa ku ribet sing setuju adil ya rodok drengki sing setuju nyep gak apa-apa itu nyepelek no hukum kayak milih di drengki sampai nyepelek no hukum biasanya ngono manusia sing cenderung adil itu rodok drengki muangkel no balik untuk sak munu sing munamuni rapopo cenderung nyepelek no hukum jadi angger hukum mesti bena huma isu-isu pangeran gak hukum mimbeni damin mimbeni farsiw wadamin hukum itu mesti ngono sing munamuni halal mesti nyepelek no sing munamuni haram rodok drengki iku manusa wis ngono manusa wis lakone lah hukum kudu ning tengah-tengah kudu labanan kholison saikholisan ya contoh tengah-tengah ngene iki rungokno tenan misale ono masjid wis sehat semua bangunan sehat sistem wudu sehat sistem sesuci sehat iku kan kebutuhane wis rame takmir lah ngramekno masjid lah ngene-ngene iki nggo nyangoni hamdani kok nyanyi apa mesti hal ya nyanyi sing religius ora dangdutan maksudnya iku ya soleh tapi ono masjid sing 200 juta itu uang induk jatah kamar mandi jatah kran jatah jebule mbok pengajian kalong 50 juta muk perkara nek ana tokoh nasional misalnya ya cara ya mesti hisab le dul dul wong duwe induk kok dienggo
Faham ya? Pemene panitiane suku anggur merah, anggur putih. Wijo terus nang omah mangan bar mangan bontot. Waduh, nganggo dhuwit kas napa? Masjid induk tabane. Dadi kedah dibedakno ya hukum iku mau mimbeni farsim wadamin. Terus ada tadi kalau sampean muni haram, jangan-jangan itu maslahat kanggo masjid. Nak kowe muni halal, wong wakofe ku lilit bina walit toharo kok dinggo panggung. Dong ya. Setuju ya? Piye dan piye? Setuju sing haram tak halal tak tengah-tengah. Cek baleni nah iso iki ngaji baleni. Dong ya. Hukum mimbeni farsiw wadamin iku hukum sing bener iku sing lahirna labanan khalison. Kowe munamuni haram kok nak masjid iku mati ra ono pengajian yo repot. Munamuni halal keseringan nganti gerus anggaran thaharah sesuci yo repot. Kowe ngaji ngene lho. Ngaji ngene iki halal ta haram? Nak delok golek ilmu halal, tapi nak delok ge dari bojo wong ngajine ya mene kok isuk wis teko. Nak ra wong ngedok kewajiban ora ono. Ya eling-eling, jadi hukum iku antarane ya mau misalnya masjid mati mergo ana pengajian, kuwi disalahno pangeran. Terlalu ana pengajian sing nganggo kas masjid sing iku jatah sesuci, kuwi disalahno pangeran. Mergo wakaf itu tidak boleh digunakan kecuali peruntukan niate wakif. Lah niate wakif bayangno kan tak sumbang 10 juta ben kerane iku enak anak wudu. Jebule nggo pengajian akbar dienggo podium. Wis ngono kiai niku beda selera mbek kowe. Kula bolak-balik kula nak kiai sendiri laporan Gus masjid kula Gus riyen tak wakofno kangge tahlil malah sakniki tahlil temen iku diharamno. Sing walian yo nate. Gus kula niku berkeyakinan ngoten niku bid'ah sakniki dienggo ngoten iku. Bar. Lha kan mesti wong nyumbang kan pikirane kan ana masjid dibangun pikirane duwe iku dadi kerami. Dadi keran. Wong kula sering ketemu tiang mboten nate itikaf tak takok iku ora tau itikaf ana apa. Kula nyumbang kerami Gus. Kerami kula sumun itikaf. Jadi bayangane iku ora nggo nyangoni mubalek tapi nggo kerami. Kemudian peruntukannya jadi podium. Ya tapi kowe misale ngaramno ya kliru, masjid iku ya ora urip nek gak ana pengaji. Yus ngono hukum iku mimbeni farsiw wadamin kudu nglahirna labanan khalis. Jadi senine ngelola hukum iku kenek farsin ya najis, kenek damin ya najis, maksudnya ora bener kudu nglahirna labanan. Kaya ngelola wong wedok. Wong soleh ngeduwi wong wedok iku ya apik. Mergo para wong wedok fitnah, mene iman-iman sak Hamdani ini ribet. Iman pas-pasane para wong wedok ayu kan masalah. Tapi misalnya wong soleh gak gelem ngurusi wong wedok terus diurusi wong fasik, kaya disalahno pangeran. Gara-gara wong soleh gak peduli akhirnya wong wedok iki dibina wong sing ora bener. Al-i'rad an ta'limihinna juga la'i'rad an irsadina. Jadi repot yang ngelola wong wedok kan. Ngelola pejabat ya sama, ngelola masyarakat ya sama. Tak balenin aja. Kowe i'rad anin nisa, alasanem firoron minal fitnah ku apik. Aku mau para wong wedok ben ora kena fitnah wong wedok apik. Tapi juga firor anta limihinna wa irsya dihinna. Berarti kamu juga enggak ikut proses mengajari. Tapi kowe ngajari tenan yo fitnah tenan imanmu sepiro. Lah, hukum iki ora nganen yo ora ngiri kudu labanan khalisan. Dong ya. Kowe pejabat yo padha, kowe parek pejabat engko nang tomak. Ora parek nak pejabat parek aliran sesat kok sing repot yo Islam. Parek kowe men proposal wae. Yus ngene wis kira guys, wis do tuwa to paham to maksudnya nggih tengah teng. Dong ya. Dong to. Wis cerdas. Lan kula niku temu mriki termasuk kiai utama. Kula ngajak Hamdani Kang Ali terus semua. Merkono ngono wis kiai, misalnya tak derekna aku terus masuk kiai kok nggawa sandal, nggawa notas kan yuk kapan dadi kiai? Tapi nak ra tau tak jak yo ora roh carane dadi santri. Ita itu koyo kiai dhewe. Iyo sok ngono lah sok kowe sik. Dok yo. Mangel temen rong kowe.
Mulane Quran niku jamiul kalim, ora ana kitab suci kaya Quran. Niku nak gawe aturan ngono. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi kum min baini farsiw wa damil niku mesti nglairno labanan khaliso. Wis ngono. Wong wedok ana wong saleh kok ngeduwi wong wedok, ngeduwi pejabat, ngeduwi wong fasik. Apik dari segi jauh dari fitnah. Tapi ya disalahno pangeran. Nah iki dibina wong fasik. Salah ana wong gak gelem bina pejabat, jule di ketemu kiai sing fahami beda. Yo repot iki disalahno pangeran, njuk ngaji kowe ra gelem. Tapi bareng kowe gelem kok terlalu over, terus eling musala panceng. Pertama sumbangane nggo musala aja apik. Wis-wis sanyo omah yo kok dilaporno. Wis iki mboten nyindir hukum guys, iki muharram. Yo njuk nata niat. Hijrah. Iya. Angel. Ngandani kiai-kiai latihan yo angel. Proses. Lan Abdul bin Mas'ud mboten nate ngajak santri. Nang ndi-ndi mboten nate ngajak santri. Alasane zillatan litabe wa fitnatan lil matbu. Masyhur teng kene kiai. Wong nak kesuwen ngajak santri iku suwe-suwe iku njupuk gelas lho mok 2 meter ra gelem. Midah gelas lho ra gelem. Saking suwene ana pendereke. Jupukno, Cung. Jupukno. Suwe-suwe iku yo lali lah dekne iku Abdun. Dekne ning ngarepe Allah nggih namung kawu. Tapi nak kowe ra tau ngajak santri yo ora roh carane santri iku didik piye. Yus ngono pangeran. Dadi wong nak kesuwen ngajak santri. Wis santri saleh lah kiai ini saleh lah nak kesuwen. Iku yo nganti kaget tenan cara sandal rong walian yo kaget tenan. Suwe-suwe lali, Hamdani sering derek aku iku lali, malikno sandalku ora tahu. Mergo kesuwen dadi kiai. Lho gak iki cerita, maksud e iki. Iki cerita. Dadi nak kesuwen iki tetep rapi. Tapi misale kowe kok kesuwen dadi santri men apa? Amen noto sandal kiaimu. Suwe-suwe kowe yo lali. Bareng sandalan ditoto malah kaget sandale sapa. Jadi pokoknya kabeh berlebihan itu rapi, no? Jadi sing udah wa Abdul bin Mas'ud nak neng didiu di daerah santri gak gelem. Mergo sing daerah neng wino, mergo kudu nurut. Sing di daerah no lawan fitnah terus kumalu hur jenis zillatan ditabek wa fitnatan lil matbu. Ya, misalnya kita di kiai es kesuwen, wong mobil gue nyupir yo raiso, noto oli yo raiso, bareng oli telat karek ngamuk. Banyu radiator telat yo karek. Kus kesuwen. Mestine ayo salammu sing duwe kuwe kok bareng telat kok. Supir sing mbok. Tapi nek kowe dadi kiye kesuwen tawadhu amen nyupir, mikire ora pengajian, iki oli entek entuk duwe kondi. Akhirnya pas pengajian ora cerita hukum, cerita oli. Ketawadhu amen nyupir. Lah iso hukum mesti mimbeni farsiu. Wadamin iku nek iso baeni tenan antara betul iku melahirkan labanan khalison sa'ikhal lisyarib. Nanti mulane iki ngaji niki Muharram niki dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak, dawuhe guru-guru apa-apa iku seimbang. Nanti jare Mbah Mun, kaya kancane wong cilik terus gak maju. Kebakasane iku mangan sembako. Terus Indonesia sing mikir jembatan, mikir hal-hal publik sapa? Wong asing dipikir amene pribadi wae wong kowe kancane wong cilik, anggere iso mangan ya wis cukup. Tapi kaya kancane ono gedhe terus ya sombong. Yus ngono. Mulane kaya kulon dadi kiai ra jelas. Kulon kancanan pejabat ya gelem, Hamdani ya gelem, Hamdan ya gelem. Sak kecekel lah pokoke urip ngono apa. Iku ana elmune, iku kanggo ngelola mimbeni farsiw. Badamin. Iku nglairno labanan. Mulane contoh top iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa akrabe Nabi mbek Bilal, ambek Ammar. Tapi ora akrab-akrab banget. Cara akrabe mau ambek Bilal mbek Ammar, mungkin ndak punya selera untuk futuhat untuk futuhat ning Romawi, futuhat teng Palestina, teng Konstantinopel. Baru kaya kancanan wong Kures. Orang Kures itu punya selera. Abu Bakar itu pedagang internasional, punya selera. Ada daerah mana yang belum dikuasai Islam? Umar itu selera, mergo Kures. Lane dawuh ulama-ulama tareh, untung sing dadi khalifah wong Kures. Dadi duwe selera napa?
Jadi artinya ini, koyo opo Nabi akrabi Bilal Ammar, tapi tetap ratau kandidat khalifah. Menurut aku kangen teman rang nahu. Faham ya? Mau coba pepe parok mau melarat terus khalifah ya mau melarat tiki, yo ribet kan? Gak bakas jalan tol, bakas sembako terus, yo ribet. Faham ya? Tapi nak kancanan nung sugeh tok, bakas hari sembako, bakas hari tol, jebule ra mikir. Rakyat yo melarat. Dong ya? Ya wis ngono angel temen terang kok ya dong ya. Dadi ngelola hukum iku kudu mimbeni farsiw wadamin iku kelola nglahirno labanan khalison saihul lisyaribin. Dadi kaya apa Nabi senenge ning Ammar ning Bilal ning Suhaib. Tapi Nabi nak rembukan hal-hal besar mesti ambek Abu Bakar ambek Umar. Kok iki kuras, kuras dan tokoh. Duwe selera, jenenge tokoh ora gadah apa? Selera. Mulane Umar nak nangisi kanjeng Nabi ku gagah ngrene tokoh. Ya Rasulullah, nangis kena apa ke nangis? Mergo roh Nabi ku gegere bekas kharisun nakhl. Napa perkara saiki apa? Kloso pokoke Nabi ku bekas bekase kloso sing kasar napa. Pokoke kloso. Alasane Umar apa? Saya ini sering jalan-jalan ke Romawi, ke Persia dan raja-raja mereka fi naimihim, mereka dengan segala kemewah sehingga tidurnya ora perlu bekas ning kasur empuk. Punya selera. Jadi kita pedulinya Mbak Kanjeng. Bilal rahono ya biasa wae santai. Ais, aku ya bareng ngono kan ya ribet. Jadi gak heroik kan. Misalnya kayak aku melarat terus numpak mobil elek macet. Kelangan Hamdani ya biasa wae. Wingi motorku lagi macet Gus kados. Oh ya ribet. Nang ketemu wong sugih kan terus ditawani genti Gus. Kan lumayan apa? Dong ya. Wani ketemu Hamdani, wah wingi kula motor kula malah waduh Gus, malah diceritani. Roh kiai ne madorot ku santai apa? Lagi dong ya tak balenne ya, dadi ngaji ku kudu seimbang. Kowe wingi-wingi ya Rom surat Iqra iku paling pertama, iku ya wis pinter ya, ya wis saiki tak tambahi tambah pinter. Iku ana ulama darani iso wae hakikate iku Fatihah. Mergo awal Islam iku wis ana salat. Dan perangkat salat enggak bisa ditinggalkan itu. Fatihah. Ya tapi ora usah omongno wong akeh terus kowe koyo pinter ya ora biasa wae. Biasa wae ora biasa wae ora usah sok-sokan kok. Biasa wae. Coba logikane ngono. Mulane ana wae ulama sing diarani awal suratin nazalat ku napa? Fatihah. Mergo alasane wis ana salat. Lah salat iku mesti masuk salat maca hizib nasor kan yo ora ngarep. Maca jal-jalut kan yo ora ngarep. Salat yo maca apa? Fatihah. Lah terus ketika turun ning Madinah itu pengulangan. Makanya ndak bisa kamu katakan Fatihah itu Madaniyah, ndak bisa. Ini jenis surat sing turune berulang-ulang. Balene. Nerangno kowe nek gak mubeng-mubeng ora paham-paham. Maksudnya ya iki maksudnya takar roro nuzulu yo ngene. Dong dan saya. Wes. Saya balik ni mimbani farsiu. Wadamil labanan. Oh, ikon saya ikon disyarifin. Apalah ayat ngono doa apa? Kalau sering itu tamu kau waduh. Kus kalau aku udah di murid. Nombi apal jus ama. Jangan semak. Aku sepengalaman ya. Yes, ida samsukirat pun sing niku. Aku kan roh pantangane Hafid itu nak jauh sama ya bang. Ida samso kugirat wa ida nuju mungkat darat wa ida jibalu suyirat wa ida ini semesti mubang-mubang. Waduh anggar pantangan Yasin, ayo fa'idahum jamil latiramu dorun ijak khomidun. Akhirnya, oh jauh singiku lah Gus, Gus. Ya nak jauh sama kul huwa ke tunggal ya. seribet. Soalnya pantangan si sama itu dasam suku hirat mereka tu. Mana orang orang solat? Ini kisah nyata. Orang imam engkek, ya engkek itu ya engkek. Sing makmumi loro itu kafir kang Ali. Ini kisah nyata. Ngkonjaku kafe. Sing imam ya kanjaku, makmumi sing khasut itu ya kanjaku. Lah imami imam debutan, kau pengen engkek, mau cuci dasam suku apa? Lah sing orang loro itu sing urung takbir. Engkau tidak ini terus kepeluntir, maksudnya meluntir. Tenang. Bareng wa idal mau udah tuh suila terus mubah mubah lah cai kiwis mau coba fatihah habis bertakbir doh tenang. Jadi imam kebulet kepeluntir sing calore batal solat iyo bener kue iyo.
Iku wis bar Fatihah bar macam-macam. Spontan kan ngali bareng karo imame mluntir. Lho tenan. Ulane ra usah enggak nggih, pokoke nak ngimami ku sing surat favorit lah kul huwa apa lah. Dibang engkek terus apa? Iya bulat tuh khusus. Nak maca lon-lon rawan lali. Nak cepet sakjane nak wong hafid kan seneng cepet ya. Mergo lisan wis manggon ya. Tapi kan isin nak Jumatan cepet. Sakjane supaya ora lali kan cepet. Da samsu ku wirat wa nuju mung katar wa dzibalu sura wa isharu itu wa khusu sura wa haru sura wa nufus kan eling. Nak lon-lon kan mamang. Da samsu ku wirat wa idan nuju wis wis eling dirungokno wong akeh. Apa? Ruwet lah ruwet. Ya jadi takarur nuzul ngoten kula balen malih. Ayat roh juga sama kejadiannya. Ketika Nabi di Mekah ya dikonfirmasi roh, ketika di Madinah dikonfirmasi roh. Lah iku karena yang tanya itu berkali-kali dari kelompok yang berbeda. Beda, makanya rujuk wa yas'alunaka biasanya ulama ndarani kufaru Mekah, kadang disulis Yahud. Rujuke yas'aluna iku sapa? Wong akeh iku sapa? Karena takarurus soal akhirnya ngelahirno takarurun nuzul karena pertanyaannya berkali-kali jawabannya berkali-kali paham ya? Nabi ora iso model koyo kowe terus kan kemarin sudah tidak bisa. Nabi itu ummi itu lugu, memang bagus begitu. Jibril turun lagi nerangkan lagi paham ya? Terus niki apa annamidzalika ayatur wal fatihah wa suratal ikhlas. Karena sama, di Mekah itu Nabi juga punya pertanyaan, ya kurang ajar, wong kafir jangan kurang ajar tenan. Tapi mbok mangkeli iku ya ora kenek, pas iku njenjen ra roh tenan. Dadi Kanjeng Nabi kan kritik, pangeran kok watu, rupane hubal lah ta, ana sing kok perak, ana sing kok emas. Oke, ya ada pertanyaan yang ya pangeran ya ora kok emas, ora kok watu, ora kok kayu, ora kok daging manusa. Malah jape wong kafir jape ya kurang ajar tapi masuk akal. Siflana robbak amin dhabin amfidotin amnuhasin. Nah ngono terangno lek mat aja muni ora emas, ora perak terus jenis pangeranmu materine apa? Iki tenan iku lur ngaji tenan ya. Akhirnya turun kul wallahu ahad. Wae jape walam yakullahu kufuan. Wong pangeran kurang ngono iku kabeh. Lah ternyata mungkin apa menah zaman isih gak ono mesos sedan. Jawaban iku sing paham kan ya yang tanya itu, misalnya wong 10 ya orang 10 itu yang terkonfirmasi. Jawaban paham ya? Nanti ketemu orang yang berbeda lagi. Tanya lagi, akhirnya kan di ya kira-kira ngono dong ya. Nah, kowe kan gak nganggur swear. Dong ya. Ya kira-kira ngono. Mulane suratul ikhlas termasuk sing terulang-ulang turunnya mergo pertanyaan siflana robba amin dhahabin amfidotin amnukhas itu terulang ulang dong ya. Berarti pirapa tadi yang di dawuh Sayyid Muhammad terulang-ulang ayo waca ayatul roh Fatihah surat ikhlas. Jadi logika yang gampang itu tadi ya, kenapa Fatihah terulang-ulang? Karena syarat membaca Quran sholat harus Fatihah. Kalau kulhu jelas karena mereka tanya siflana robbak Muhammad, jika Tuhanmu tidak min dahabin, tidak min fiddatin, tidak min nuhasin, tidak min khosabin, tidak emas, tidak perak, tidak apa-apa, lalu jenisnya dari apa? Terus dijawab bagaimana walam yakul lahu, bahwa Tuhanku tidak sama itu semua. Lah iso bayangno zaman dhisik gak ono medsos, gak ono apa disatukan oleh kan ono sing takok meneh kok ketemu. Mau mesti jawab wong kudus. Baru jawab kudus ketemu wong Jeporo. Baru ketemu wong Maroke ngene kan apa mentakone kene. Ruwet kan? Utawa ketemu Hamdani bar takok wingi sesuk lali nang ngene. Poe walhasil takarrur nuzul mergo wujudil muktadi. Lha iku sing disebut wa minha wujudul muktadi. Ngene muktadi iku wujud soal, ada yang menjadikan seperti itu, ada kondisi yang menyebabkan itu. Paham nggih? Ya? Berarti itu termasuk apa? Wujudul muk tadi. Ada yang menjadikan harus turun lagi. Wes dong yo. Wes fare gitu nanti. Setengah telu cek. Oh ini pun ngaji normal ya. Ini pun Muharram. Kita tahu kau fikir wisungkan Hamdani. Kofik ini baru kayak kata. Jadi sing melarat asli kok Hamdani itu dia alasan. Kenapa melarat? Sok kena kofik itu.
usahaku jatuh padahal sedurunge sedurunge Covid ku ya wis melarat tapi kan wae Covid genane nyelametno wong akeh. Wong sing preso nafkahi bojo dalah mari wae ngene dik aja. Aja men nuntut blojo wae wae apa Covid. Pandemi padahal asline tampo iku ya wis. Genane dua alasan, Pak. Oh kada kada yo rai-rai ini ketoro no. Kak kemarin yang gak iso nafkahi bojo gak iso nukokno anak alasane pandemi kan terus sebelum itu mampu enggak empon mboten kan oh kena gue alasan parah musuh parah soalnya mboten alasan jadi sebelum ada pandemi lebih parah ya mereka wonten alasane jadi rasional lho ngono kok ngono ya Val, kayak gak nyangka tuh ono wong diutek kok sampean iki. Gak nyangka tuh. Nak ning donya ono unik ini gak nyangka. Eh pandemi gek nane iku saake dinggo salah-salah. Ono orang iso nafkahi bojo mergo napa? Dinggo alas. Ono kiai iku ora tau payu pidato, tak tok kenapa ora tau pidato pandemi guys. Lah sedurunge iku ya padha wae. Ah, repot-repot. Wes iku dong ya. Kenapa surat atau ayat diulang-ulang karena ada al-muqtadi apa al-muqtadi atau izharu fadlin zaidin limutanazil kok Fatihah karena seringnya dipakai maka sering turun maka begitu penting begitu diulang ulang iskamane cara Jawa kok pari lah pari berhubung penting makanan pokok mungkin satu tahun di sawah itu bisa ditandur tiga kali tapi nek koyo uwi barangan ditanggur seumur hidup wis ya kira-kira ngono sampai sering diturunkan betapa urgensinya surat itu. Iku jenenge apa? Izharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Wes dong kabeh iki? Wis pinter to? Siji at-tazkir wal mu'idzah. Ayo baleni, sapa? Ben koyo zaman TK lho. Siji at-tazkir. Yo nomor loro. Wujudul muqtadi nomor telu. Izharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Terus sing takarurun nuzul piro sih? Ayatur ro Fatihah. Saiki diwalik wae ben gampang ngapalno Fatihah. Ikhlas ayat turun mesti kayak lali nak dalam Arab yakin lali wis. Yo diwalik wae yo. Fatihah. Ikhlas. Roh ora usah muni ayat roh nyawa malah gampang ngiling. Ditambah ayat tambah bingung. Nah, baleni apa? Fatihah, ikhlas, roh. Wah, pinter-pinter wis. Top pokoke wah. Top. Stop. Nah, terus fungsi berikutnya model surat, model kira asapa. Terus banyak ulama iki cerita sapa nggih. Kanca-kanca sing nekuni sapa niki kesempatan kula terangno. Tiang Tamim. Wis gamane wong Kudus mek wong Demak ngomongnya ya beda, wong Pati Kota mek Pati ndi sing gago-gago kuwi Pati ndi? Ayo go iku ndi? Pati Kidul. Jakenan. Cakwangi. Wong Kebumen sing mepet Purworejo, mek Purworejo sing mepet Kebumen. Wong Purworejo sopan-sopan, bareng kena Kebumen ya. Ngapak, Gus. Kayak kiyak. Wong sering ketemu wong Kebumen iku satu-satu. Nak bapak iku bener wong Kebumen, bapake. Yen wong Jawa sing salah, wong Kudus sing salah. Bapak itu kan ada ka. Wong Kudus sampe kan bapake. Berarti kan Khudzifatil Kaf. Iku jelas salah, sing bener wong Kebumen. Bapake kan wong ana ka kan. Tapi nek ibu bener wong Kudus, ibuke kan ibu kan tanpa ka kan. Wong Kebumen tetep ibuke. Ibuke. Dadi satu-satu ning ya dadi cara aku dadi sareh kauluhu fi bapak. Iku bener wong apa? Kebumen. Mesti bener bapake kan kan dari awal ada ka. Tapi nek ibu. Ya Dokter Wawang, ibu kan enggak ada ka kan? Berarti apa? Ibuke atau ibuke? Ibu tapi wong Kebumen. Ibu ke, lek kok kane nyolong kendi nang maksude. Tapi padha wong Jawa keliru, kok ibu terus kafe ku dibuak ning ndi? Apa bapake lho? Eh wong Jawa nak muni apa bapake ya, Jawa mriki lho. Berarti apa ya sing ilang? Ka. Khudifatil kaf li ajli syartil idgham apa li adamil ikhtiyat. Nah iki tak cerita sapa.
analogi kiase yang ngono. Kiase iku analogi. Misalnya ngene Kang Hamdan, sing nelpuni sap aku lo terangno Kang Ali yo. Wong tamim iku roe nak maknane cerita iku yo nganggo hamzah naba'a. Naba'a iku cerita. Mulane amma yatasaalun anin naba. Nganggo hamzah kan anin naba'i yo nganggo hamzah. Lah nabi, nabi yo nabi tenan iku, nabi yo nabi. Iku man amba'anillah, man amba'a ahkamallah wa ayyamallah. Orang yang menceritakan hukume Allah. Mestine fahuwa nabiun. Mulane wong tamim moh muni nabiun, fahuwa nabiun. Lah iku Imam Nafi' itu margane tamim. Komunitase tamim. Mulane nak muni ora ya ayuhan nabiyyu tapi ya ayuhan nabiu. Mergo wong sing cerita. Paham ya mulane kira Nafi' nu ya ayuhan nabiu. Mergo sangka kata naba'a yu nabiu. Imam Asim lah yang ngono Kang Hamdan kaya niku Kang Ali misalnya nabi ibadi nabi nyerita no siro ibadi anni anal ghafur rahim wa anna azabi wal azabul alim. Lah saiki nabi ku sing nyerita no hukumnya Allah disebut mesti orang nabiun tapi nabiun. Tapi wong Quraisy juga seneng Hamzah serah cocok wik Hamzah wong Quraisy masyur wa Quraisyun lam yuhammis. Wong Quraisy mboten seneng napa? Hamzah. Akhire Hamzah diganti ya jenenge takhfif. Ora muni nabiun tapi nabiyun. Napa? Nabiyun. Lah kira-kira lah Quran iku ya tau turun diwaca nabiun. Ya tau turun diwaca nabiyun. Jadi ada pengulangan ini karena meng-ACC bacaan. Jadi gamane ngene. Cara Imam Asim wis menang. Wah, Jibril wingi mulang kanjeng Nabi ku Maliki Yaumiddin Bilmat. Ya, partainya kan Asim mbek Kisai, napa Asim mbek sinten? Nah, di luar Asim mbek Kisai semuanya kan baca Bil Qasri. Nah, Jibril turun lagi ternyata bacanya Maliki Yaumiddin tanpa Ali. Lah, di antara turun dua kali itu karena membenarkan dua model baca. Dong ya. Ya, makanya disebut piye? Wa yajuzu ayyakuna takraru nuzul atau tikraru nuzul li faidati ikhtilafi harfil qiraah. Ya, fatan zilul ayah marrotan ala harfin anggap ae maliki yaumiddin, paham ya? Wa marrotan maliki yaumiddin. Dong ya. Jadi Jibril yo kesel tenan berarti. Jadi cara lho, cara oleh bahasa lho Jibril misalnya turun ning Magelang yo kudu muni pepake. Nak muni ning Kudus muni. Bapak. Kira-kira lek analogi coba. Wo coba abrak kae wadene. Lah nerangno wong ngene iki gak dige kias ruwet. Mergo watil kal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alimun. Dadi analogi ku penting. Go sing iso nyelametno Islam iku analogi kias. Pangeran mawon sing pangeran niku ora wis dat paling pinter ku pangeran. Iku mawon damel perangkat sing jenenge napa? Analogi, kias. Misalnya ngeten contoh gampang. Wong kafir ora nyembah Hubal, nyembah manusa, nyembah hal-hal sing ya sing ngono iku lah lata Ustaz. Niku Hubal iku nak rusak ya diumbah, nguk misale tangane protol ya ditata, dilem, dilepo meneh. Wis pokoke ruwet lah. Niku pangeran agek contoh ya ngene. Ono daftar buruh, pangeran orang ini gak pangeran, daftar buruh, selele, daftar buruh. Sing daftar pertama itu calon pembantu sing cakap, awak utuh cakap, fahaman. Sing pendaftar kedua itu kopok, picek, pincang, orang iso omongan. Coro itu daftar jadi pembantumu, ora usah jadi pangeran, keduren. Iku sing mbok tampa ndi, yo sing cakap, sing pinter, ora sing kopok, sing picek. Leyong dadi pembantu wae ora sah kok dadi pangeran jare pangeran. Dadi pangeran bagi analogiku gampang. Nek disebut wadoroba wa masalar rajulain ahaduma abekam. Abekam iku ora iso ngomong. La yaqdiru ala shay'in. Ngopo wae ora iso? Wa wa kalun alamola kalun repotno. Dikono wae ora paham. Lho iku misale kowe gelem falnoval dadi dokter dia ajudan ngono. Lah apa meneh dadi dokter dia ajudan ora mbok tampa. Lho ngono kok bedadekno? Pangeran ya iku rupane lata huza iku nak protol yo ngel-ngelo wong. Nek islumutan yo ngel-ngelo wong jenenge wa huwa kalun. Kalun niku repot. Dong ten. Dadi ayat iku ayat spesial go nafekno niyane pangeran ora pantes dadi pangeran. Misalnya pangeran kok menuso,
Kok yo ribet. Berita duka telah meninggal Tuhan. Ya lucu, jenenge kok manusia suatu saat tak tetep mati, suatu saat loro. Ayo nilai pangeran diinfus nih dokter Noval. Yo ribet dong pangeran kok di. Mulane syaratnya pangeran iku kudu ora ngono kabeh napa? Mulane disebut wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Mulane diwaca tenan, nek sing wani dadi pangeran yo sing urip ora bakal mati. Mosok pangeran ana berita duka. Akhirnya wong do nangis kena apa pangerane mati piye. Ayo gantine sapa yo ribet kan. Dong yo. Jadi tamsil ku penting. Mulane watilkal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alim. Jadi tamsil ku mempermudah contoh. Mulane wadarabawa masalar rajulaini ahaduhuma abkam la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala kallun ngrepotno. Aina ma yuwajjihu la ya'ti. Terus dawai pengiran hal yastawi huwa wa ma ya'muru bil adl. Dong dah. Cek baleni ayatnya. Apa sih? Mikir pokoknya. Nak gak golhu ya mikir pokoknya. Ayo balen ya. Wadurubawahu masalar rajulaini ahaduhuma abekam la yaqdiru ala syai'iw wa huwa kallun ala maulah. Kali kallun ngerepot no apa? Macanya aja kulun no apa? Cek balen ya. Mana apa? Merepotkan. Romu jek tak warai apa sedurunge sira? Murid nang ngene. Ya iki Muharram ya pokoke nata niat. Dadi setuju ya nata niat setuju ya. Yo dadi ngiyai ku ping pindho ya ana ngiyai rondo bayaran iku dikafari ngiyai sing ngene iki. Ya kang ngali ya ana ngiyai sing mulangi iso-iso sing ora ana gaji ku tenanan. Tapi nak dudang manakipan yo yo tenanan tapi yo yo rada istighfar. Kan ana jatah yo ana yo. Selain sanggung untuk iwak paling gede biasanya sing maca kan. Wis ngono jek bodho ni ada sing maca ngarepe thok. Biasanya nak kesuwen diwaca. Diwaca kabeh tak ngarep guri. Tenane. Yo manakipan sing umum iku lho sing ana sanad-sanad guru-guru kita kan lu jenut dan iku yo ora sing yo ora sing lu jenut dania sing kon guru-guru dhisik-dhisik lu jenut dania to ana sing kawak-kawak iku lho sing lah anut ngono mau demi golek apa golek ringkes yo. Berarti ninggal sing kawak demi sing anyar kok demi apa? Lah ya demi apa? Demi cepet ya. Malah ra bener. Demi cepet ya, apa? Cekaos. Iku misalnya ono pertanyaan fikih ngono piye? Piye hukume wong tok amplop manakipan macane ra khatam? Kok wah-wah piye hukum? Saya ingin ini, sing di omah nyalami template itu mergo moco manakib atau mergo khatam manakib, itu dikonfirmasi. Moga-moga mergo moco ya, orang mergo khatam. Nak moco kan ya wis moco. Gak kira-kira, sing di omah, nak nyangoni seket menawa ikhlas. Nak sing nyangoni 1 juta. Ono lho, nak daerah juwono kan, murah kan daerah kene, nak sing daerah belah-belah kan. Paling larang kan belah ya. Lho dikonco juga, mergo pakar manakiban. Nak cerita aku, wah manakipan yang Dewi Sogus gak ngangkat paling 50, nah aku minimal 1 juta itu nak along, Gus, dibaleni nih 2 juta nah, nak sing 50 ewu diceritani di ringkes itu mana ikhlas ya nak sing 1 juta ikhlas ya iya oh, nak sing wajah ketok. Wah, curangnya hukum. Hukum ruwet. Tapi ku nyata loh, nak wong wali, wong keramat ku njenengan. Jadi ki cerita, kowe kru Stambul, sing Quran cilik. Sing urung dicetak ning kliwon, sing asli dhisik. Aja sing 20.000 sak-sakan niku. Wah, Hamdani sing ngene iku.
Nah, aku beda dah anak orang. Aku anak kiai, beda. Nah, dia kan tuku sing apa? Grosiran ya. Piro dan sing Istanbul sing grosiran? Piro piro? 35.000. Sing asli. Iku kan dhisik gaweane kiai, Kiai Sarbini. Walhasil iku kiai ini ya rada unik dadi diundang wong sugih tahlilan. Sang wong sugih iki nyembelih sapi. Saking hormate mbek kiai ini. Lah sabe lho kiai wak sibuk koyo kula kan sibuk biasa mulang terus ngurusi wong ra jelas-jelas ini wis kesel ya. Teko iku kok tahlilan bismillahirrahmanirrahim pun iki kula ape gentenan teng wonten santri kula nikah pokoke sing digawe iku gremeng perkarane apa? Dilu padahal di sebelahnya sapi. Lah wali yo manusa, ustaz juga manusia. Krungu nak dikomplain yo. Dikomplain iku krungu. Yus. Cek ketok nopo klopo iki, kepethok. Klopo tenan yo. Digo timbangan ya. Swapi urip dicewancang ning sisi iki. Sing sitok dikosong. Lah iku beliau muni bis iku wis jumpa. Aku mau coba bismillah rung khatam e luwe abet timbang sapi. Tangi keramate iki. Dadi bismillah tak waca aku ora khatam mek hamdani khatam ping 13. Dadi menange mboten khatam mboten nomo-nomo. Asal mau syarat. Wah. Sopo sing maca? Ya repot aku ngono. Itu gale Kanjeng Nabi lah kowe ndonga istisqa nganti urip matine. Iku langit tenang ae, wah. Langit apa? Tenang, gak ada nongong ngene. Tapi nak Kanjeng Nabi beda. Nabi mboten ndonga lho pas ana wong jaluk udan. Nabi ku khutbah. Khutbah yo ngendikan pas Jumatan jeneng khutbah. Wong desa ora gak mboten gadah etika lho, mboten gadah etika. Nabi khutbah ora dirungokno. Ngongkon takwa ngkon apa ora dirungokno. Gak penting, sementing saiki ku butuh iku udan. Lah wong desa ya gak dia etika, ya Rasulullah halakatil amwal. Dunyo iku wis rusak. Perkara ora ono. Udan, pun rasa bakas khutbah pun saat ini ben udan bi. Lalu Kanjeng Nabi ngangkat tangannya saat itu juga langsung. Tapi Nabi nyuwun sewu rodok gelon, tapi ya gelane Nabi coba tiru. Langsung nyuwun udan langsung. Udan. Langsung langit tuh gue ker, langsung kerso Kanjeng Nabi kan. Wanita aneh ribet lah so. Wuih, lah Nabi dereng nyabut, tunggu udan ini orang dicabut Nabi terus kondur. Seminggu kan yang riwayat-riwayatan. Wah akhirnya lapun ya Rasulullah saiki dunia rusak ora perkara kehausan tapi katut banjir. Dadi malaikat ping leren udan ora wani perkara ini. Iki Nabi kok terus gak ngendikan leren. Nabi ku beda. Mulane kena dadi wali ku bahaya perkara ini kuwi lalinan malah bahaya meneh. Iku betapa Nabi ku diurusi pangeran tenan. Ngendikan iku malaikat seribet. Lha ngelereni udan Nabi ora terus donga istisqa nganti nangis nggih mboten. Allahumma hawalena wala. Wis ngono tok langsung ngeler. Kowe ta ora ila hadrati ping 100 gak mati. Ila hadrati ora mati apa meneh. Mulane kiai politik kok kuwatah. Kula kan kiai, dadi roh politike kiai. Ana kiai 5 wira. Jagungan ewek kula di antara niku lho. Ana wong awam. Ih. Mbok ngadono salat istisqa iki mun lami mboten udan. Sing kiai lugu, beb. Lugu. Beb. Ya saya so, Jumat istisqa senggih lugu kayak hamdani lugu sing ana sing ahli falak wonten sing ahli falak setunggal aja oh, kok mesti ra mandi iki pancen wong wayahe udan iki diitung cara falak iki jek soef apa soef musim apa ora le soef tiga musim iki jek soef iki engkok masuk Rabi iku wulan iki masuk Sita iku aja kok ketara ngobos engkok ae isin lho ketara ngobos iku isin karena wis musim Sita wis masuk wis isis kok saiki ya udan tenan jan swayahe ya ana ki politik ngene ku ya ana lah anak Nabi itu ndak gitu semua mbok wahir ketiga cek rapat malaikat mutusno iku ketiga anak Nabi sing ngendikan wis langsung gak penting kabeh wae. Sudah ya misalnya rapat malaikat pastikan bulan ini soef tok tapi Nabi sing ngersakno ya tetep napa udan sampai ketika Nabi urung ngendikan berhenti udan ora wani ora ana perintah banjir akhirnya, dadi wong desa udah sarung desa Nabi
Kula wingi nyuwun udan kersane anak rumangkang kula niku iso ngombe ben gak mati saniki mati mergo kebanjiran. Nah iku dawuh ulama, dugaannya para ulama. Ketika Nabi pas khutbah iku cara oleh dibahasakno. Tapi saulang cara oleh dibahasakno Nabi rada ora berkenan. Karena enggak etika kan pas tengah-tengah khutbah. Tapi ya itu dugaane ulama. Mulane Nabi ngembarno corong Jawa iku kuweleh lah sing minta ini mergo kan enggak etis pas Nabi khutbah kok bakas akhirat kok disela urusan dunia itu. Paham ya? Akhirnya terus. Ya, tapi nak kowe sing khutbah nang nyelangno tak barno kan gak ngefek. Gue meski nanti nangis wis santai lah gitu. Santai nganti seminggu yo. Santai nganti kok ana udan pancen wis musime, napa? Gak ngefek. Nanti ono kiai politik nun, aku tak ngenangan. Aku dhisik kan Gus rong pati dadi kiai bareng dadi kiai ternyata kiai yo pinter dadi. Mulane kena dikonis diskok yo delok kalendere sik. Kayak kan gak alifah lagi, delok ae kalender. Ya, soe apa panas. Panas ya sojo istiskok. Iya, dadi omongno yo. Niku berarti istiskok tapi niki niku Kiai Ali nembe tindak, Kiai Hamdan nggih nembe tindak. Lah kapan ya? Sekapan-kapan ae. Wes. Wadune ora mandi iku napa? Ya, dadi iki ngaji ya, dadi kula baleni malih takarrurun nuzul iku mungkin berdasar napa muktadi. Nggih sing masyhur teng kitab-kitab ageng nggih Fatihah. Piye-piye wis terkenal awal Islam wis ana salat. Ya awal Islam wis ana napa salat. Meskipun dengan tidak salat maktubah seperti tapi kaifiyah nggih sami mun nenten takbir ana ruku ana sujud. Paham ya? Dan kita ndak bisa bayangkan salat tanpa Fatihah. Ya contoh paling gampang ini. Tapi aja sok keminter lho kowe. Wis pokoke iki ngaji aku tapi rasa keminter. Ning Iqra ora ana wasjud waqtarib. Lah saiki misale ana kata wasjud waqtarib kok Nabi urung tok kaifiyah sujud. Iku kan berarti perintah tanpa prosedur, tanpa protap. Kan gak mungkin pangeran kok ngutus sesuatu kemudian caranya belum diberikan. Paham? Ning gone Iqra ora ana wasjud waqtarib. Lu kira-kira artine wasjud ora salat lah gampangane napa? Mungkin gak ono perintah urung ono kaifiyah. Mboten kan berarti kaifiyah itu sudah ada. Mulane banyak ulama yang menduga tetap awalu suratin nazarat fil haqiqah iku Fatihah. Mergo wis dadi kesatuan dari cara salat. Mulane ning gone Nabi ketika mikrot, umpama Fatihah urung turun nak ngeten ketika Nabi mikrot ketika misalnya salat urung turun nak ngeten. Muhammad sholat, sholat itu nopo Gusti. Terus maca nopo mawon kan ngono. Tapi pertanyaan itu tidak ada karena hajil kaifiyah sudah makrufah, cara ini sudah diketahui. I cara pikirane ulama iki. Maksudnya kalau mau cerita cara pikirane ulama iki. Segamane ngeten to. Cung-cung tamune kei dahar, nek santri sing pinter kan otomatis minum. Wis ora usah dibagas, mergo makruf napa? Aja kok santri cung kei mangan terus tamune seretan kabeh. Jadi jenengan mangan toh. Nak ngomong sing jelas ora ana perintah apa? Minum. Ngawas. Lho kan akeh santri goblok nganti ngono. Cung pekno rokok, pekno rokok tok. Asbake cung, ya asbak tok. Bari koreke cung. Mesti ini nak santri nalar kene njuk rokok ku yo. Sak asbake, sak kopine, bila perlu sak jembung kopine. Ambe ditakoki, nembe sumpeki. Lho cara aku dadi santri nang Hamdani kok njok rokok tak kaya rokok, kopi, kopi sak jembul. Nembe batu diamuk napa iki kok. Mergo nek santri lugu nggone sitok-sitok ya. Rokok tok. Lho cung asbae, asbak tok. Korek e le cung. Cek kurang mergo kopi, paham? Duh ribet. Ya terus jadi kemungkinan terakhir walaya putu antakun al-fatihah nasilat marotan walam ya, ini kalau wajah muslim ya ambek ngentosi asar, saya wantan seprapat pun rungok nama apa nasi muslim pun itu bentuk ilmu tafsir saking Sayyid Muhammad ini kalau wajahnya bentuk barokah hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tengbab al-iman al-ladhi yadkhulul jannah iman sing dadekno wong iku mlebu swarga
Tobok waca al iman alladzi yudkhilul jannata. Berarti rujuke yudkhilu sing iso mlebokno apa iman al jannata ing swarga. Wis kula bali matur malih niki kitabe Ki Fauzan Sasan saking Mbah Hasyim Asy'ari. Dadi Mbah Ki Fauzan ape Bapak Mbah Aminah niku ngaose gak len napa? Mbah napa? Hasyim. Mbah Hasyim Asy'ari. Ya terus Mbah ge kalian Bapak berarti mun Mbah. Kan mesti kan sih. Mbah le mun Mbah. Mun buyut ora le. Mbah ta sing Mbah terem buyut. Nabe kula buyut. Nah kalian kula buyut nggih itu. Mbah, nah kalian Bapak Mbah. Terus niki makna saking Mbah Hasyim, tapi ora dimaknani kok hamdani yo makna iku. Niki maknane bahasa Arab. Mun sing ngaji wong alim. Dadi ora jembrok. Wong Mbah Hasyim nyurati Mbah Fauzan nggih bahasa Arab. Kula waca nggih. Kersane niki kan pondoke Mbah Fauzan riyen termasuk beliau termasuk pengasuh teng mriki. Fauzan niku ben maksum. Lah maksum niku buyut kula, dadi kula pun generasi ke piro. Pun nemu napa pun, mun wakil lah. Kula wasi ya kersane entuk barokah sohe napa Muslim. Kalau terang lo segedik tentang sohaya Muslim, teng sarang pondok sarang, niku pelajaran MGS zaman kulo ngantos sak mangke, niku sing didamel niku sohaya Muslim buatan Bukhari, iya gue sakili Muslim gih, jadi buatan Bukhari tapi nabo, mergi zaman Mbah Zubair, zaman Mbah Mat, zaman masaya sarang, niku pikirane kelebihane sohaya Muslim niku wonten tartibul abwab, gini niku mansuh riyen baru nasih. Nggih, mansuh riyen baru nasih. Jadi misalnya ngaten nggih. Kula niku nate ngapalno. Misale ngaten. Babul wudu mimma masadunar. Ngono nggih, babul wudu mimma masadunar. Jadi dulu kalau orang megang gedang goreng, megang sate atau megang apa? Pokoke sing kena api iku wajib wudu. Mergo api iku simbol neraka, wudu iku simbol swarga. Jadi kaya wong-wong bar rokokan iku kudune salate rasa. Mergo nyekel apa? Nyekel neraka. Paham nggih? Dadi riyen bar nyekel gedang goreng nek salat nggih. Wudu, bar nyekel sate nggih. Wudu. Iku sampean delok ngene sampean babul wudu mimma masadun. Ono sing muslim biasa. Sing muslim biasa. Sing gak sarah maksud. Ono, Gus. Sing muslim biasa golek di babul wudu mimma masadun. Ucap bab tohara, ya. Bar bab iku terus, ya pokoknya mulai saat ini nganti saat terusnya kalau ngawas kitab Sayyid Muhammad separuh, ngawas Muslim apa? Separuh. Semoga asar bar, ngona, buatan bar itu terus nabar adhan. Terus badan iku diurut no. Babu naskhil wudu mimma masadhun nar. Kemudian hukum iku dinasah, yaitu Nabi nate megang sesuatu yang kena api, ternyata beliau sholat tidak. Lah itu kalau di Bukhari babnya itu tidak urut karena Imam Bukhari mendahulukan hadis yang kualitasnya A, misalnya rawinya itu A, kemudian hadis yang rawinya itu B, baru hadis yang rawinya C. Kalau Imam Muslim nggak mau tahu, beliau pakai mansuh dulu baru nasih. Nah akhirnya kan nyun sewu kanggo hukum itu repot nak ngaji Bukhari langsung. Nah ini ada tema saya mulai dhisik nak ngaji Bukhari itu bar khatam Muslim. Nah janto asohul kutub ba'dal Qur'an Bukhari dulu. Ini nak tradisi ini ngaji ku Muslim dulu baru Bukhari. Ya, dong ya. Dong tenan to. Mun ketemu Gus ya kalau golekno Gus. Bab gampang. Ben ya pantes-pantes ngaji ini daerah wong alim ya melok ngalim pantes-pantes. Ya dados riyen wonten periode al wudu mimma masadun nar apa al wudu mimma masadun nar. Terus badhe niku dinasah ora usah wudu mimma masadun nar. Nah niku terus diulang-ulang. Nggih diulang-ulang di semua bab. Misale ngaten malih. Nggih crita sing rodok ya rodok jorok tapi barang hak wis diomongno wae. Ana sahabat misale Hamdani diceluk Nabi. Lah pas bojone rodok ayu pas karep raro. Diceluk Nabi Melayu. Aro'aita ya Rasulullah law anna rajulan ata imro'atahu walam yunzil.
dong ya mana rasa diterjemah ya. Ya Rasulullah piye hukume wong ngumpuli bojone tapi ra nganti insal. Insal. Wedha sampeyan nang ngono. Ya. Pas iku Nabi ngendikan innamal ma minal ma. Pas iku Nabi ngendikan apa innamal ma minal ma. Ya cung nak ra insal ya ra usah adus. Adus iku nak nganti insal. Pas iku lho ya. Paham ya? Sehingga hukum pertama Islam sebelum dinasah niku ge jima nak orang nganti insal adenatu. Tapi setelah itu Nabi ngendikan idzal taqa idza jalasa baina su'abi al arba faqat wajabal guslu. Pokoknya agres iltaqal khitan al khitan ya faqat wajabal guslu. Ya nak cara fikih iltika apa khitanen. Lah iku ning muslim urut dadi mansuh sik lagi nasih. Iki tak judono ning kitab iku sakil iki 100 widak iki tak contohno. Tak contohno sithik. Mboten iki mboten guyon iki. Niki nomor nak teng kitab niki 100 widak. Nak ning kitab urung beda cetakan kan beda utawa ora di kitab. Lho tenan iki, engko foto dan ora percaya aku. Mung ora ngarah kelar tuku gitu. Kayak misale di duit 10 juta saiki. Iku pikiran pertama tuku kitab penyeneng no bojo penyeneng awakmu dhewe. Muteke. Nah aku tuku kitab sik ten. Wis masyhur, takokno bojoku, takokno santriku. Wis paling seneng tuku itu. Mergo iso maca, jane seneng. Ora ana iso yo males yo. Piye tau tuku buku fisika, roh wis bunyung. Apa meneh buku matematika? Dan aku mek akeh sing tuku. Keseneng waca iku. Enak bebe. Waca komik ra. Ya kita waca ya ning nomor 101 juz 1. Babu naskhil ma minal ma wa wujubil husli bil tika il khitanen. Babu naskhil wudu mimma masadunar. Ya redaksine ya, tak waca ya. Gak usah seksi to iki, nak perlu seksi malah hamdani tak kon waca kok wacane ra karu-karuan. Nak wani ra wae to. Apa cukup aku? Percaya wae ya, engko difoto. 100 widak. Jus 1 cetakan DKI, mbon nek cetakan liyane ora paham. Babul wudu mimma masadunnar. Terus hadasana, terus Nabi ngendikan Zaid bin Sabit riwayatnya sami itu Rasul yaqul al wudu mimma masadunnar. Jadi wong wajib wudu ketika tersentuh sesuatu sing berbau napa? Api. Berarti wong rokokan wajib wudu, permangan sate wudu. Sing wudu sih apa sing jima ra inzal sih? Dan wudu isen dene dulu. Ya pertama riyen wonten periode al wudu mimma masadhun. Nah, sebagian riwayat tawaddu mimma masad annar. Terus badhe niku Imam Muslim nyusuli babu naskhil wudu mimma masadhun nar. Terus anna Rasulullah akala katifasatin sumasalla walam ya tawaddo. Jadi Nabi nate dahar sate cara Jawa terus sholat tanpa wudu. Nah ini gue neng Muslim lu bape urut dari mansuh riyen kemudian nasih. Kadang sak halaman malah wong rawi ne mesti sithik. Lah riyen innamal ma minal ma nggih ngaten. Iki hadise radi lucu nih. Anabi Sa'id Al-Khudri anabi kharatu ma Rasulullah yaumal Isnin ila Quba hatta idza kunna fi Bani Salim wa qafa Rasulullah ala babi Itban. Sahabate jeneng Itban hamdani lah cara iki. Fasara khabi fa kharaja juru izarah. Dadi Nabi ge unik beb. Dadi nek ape teng Quba misale ngliwati omahe Hamdani, "Dan ayo berangkat." Dadi Nabi kalian Nabi Sa'id terus ngliwati omahe Hamdani misalnya, "Dan ayo berangkat." Oh iku majal-majal sarokan wis bar. Lho niki cerita iki jorok tapi iki ilmu. Lho tenan mboten guyon kula niki. Sampeyan tenanan mek aku guyon jek bener aku guyon. Maksudnya ono kita ape? Lah kowe tenanan tapi emosi tok ora ngaji ya apa-apa. Ya, jadi Nabi badhe teng Quba dino Senin. Bareng tok Bani Salim waqofa Rasulullah ala babi Itban. Ono semoco Utban tu mriki kitab Itban. Fasaraha bihi. Saraha itu nyorowe kasarane bengok. Ban Itban. Fa kharaja ya juru izara. Cara Jawa. Medel-medel kan. Sing manggil Nabi kan grogi langsung mlayu. Sarange urung temerap. Ojo jorok terus.
Terus fakola Rasulullah ajalna rojul lu cung sepurane cung aku gagu de cara Jawa yo jare Nabi cung sepurane gagu fakola idban ya Rasulullah ara'at rojul ya jilu ala imraati walam yumni madza alai qala so innamal ma minal ma. Jadi pas iku Nabi jawab nak ora inzal ora usah adus zaman iku lho nggih. Sebagian redaksi riwayat An Rasulullah maro ala rajulin minal ansor fa arsalai fa kharaja wa ra'su yaktur. Deng yo. Yo jenenge sahabat iku idban Nabi pas badhe rawuh teng napa? Ya cara saiki apene menara terus ketemu apa? Omahe sahabat. Ayo jamaah. Gue langsung melayu. Melayu kemungkinannya loro dan saking loyale mek kali Nabi sak uta bojone wis ora njen dirapati iku. Misale kowe diundang kiai wis bojomu ayu nganten anyar. Melayu opo-opo terus. Iya ini. Delok kiai ini. Nak sing nyelok Kang Ali, Kang Ali. Berarti koyo Kang iku jawabmu. Nah aku. Ya juri ya. Ya masa akal. Ya ya sauni-uni mudan. Dadi babun innamal ma minal ma. Ya tahu ana ngono terus dinasah babun naskhil ma minal ma wa wujubil husli bil tiqail khitane. Lah iku nang muslim. Niku kelebihane iku sak sarai setengah halaman wis ketara Gus Akil nasah. Mulane Mbah Zubair terus Mbah Mat Sarang niku sedanten Mas Ayah juga ada adat niki sekaligus niki peringatan nggih. Kula suwun nak ngaos Bukhari nak iso bar khatam napa? Muslim. Mergo muslim niku urutane jelas ba'da mansuh nembe napa? Nasih. Tapi nak kowe langsung ngaji Bukhari ora roh iku mansuh mbok dualil kanggo pidato pahpoh. Jebule man. Mansuh ora sak akeh sing nyangoni, paham nggih? Jadi lama-lama Mas Ayah itu tak lempinter tenan. Jadi kalau niku tambah tua, tambah alim, tambah kagum mek Mas Ayah sarang. Mergo gawe urutan ini luar biasa. Niku nak urutan as-sahul kutub ba'da kitab bilai Bukhari, tapi neng taklim itu mesti muslim. Jadi orang kok pepeh paling sokai Bukhari terus ngaji Bukhari sih buat ngawasin apa? Muslim riyen. Ini sanat-sanat kita ngoten. Dan memang ternyata hikmahnya ini kita jadi riyen Nabi ngendikan Idban langsung melayu ya juru napa isar Nabi waku sepurane jeng nyusoni kuwe tapi kula dereng inzal Nabi lha sepundi niku abade teng masjid wis ra apa-apa lah ngono ta pasti kan memang mau ke Kuba terus gang beberapa hari selang hukum itu di nasa dong ya lah itu di antara min fadhaili muslim to majza sahih muslim iku nerangno nasah napa mansur. Ya engko nak ra duwe kitabe iku lho nganggo serserane Hamdan. Ya dan ya bentuk kegiatan orang umum notok. Protokol apa? Sehat. Mau ngumumno kok damuk mbek dokter Nof awas nak umum. Ribet ya. Ya jelas gini iki dan itu di semua bab kelebihannya muslim itu di semua bab di bab wudu, bab salat, bab salat sendiri dhisik yo kenalan. Jadi misalnya kalau jajar Habib Muhammad sanging budi, kalau sanging mriki mawon niku lha. Ya salat ta mek salat iku. Jadi ya piye jenenge sing makmum Nabi dari berbagai penjuru daerah. Baru dinasah wa qumul lil qanitin ra oleh anak salat iku ngomong. Jadi dia nak salat nomor. Ya tahu, periode ngene iku ya tahu. Terus ana ayat wa qumul lil qanitin. Ya kabeh ku ono proses. Masa iki wong ngawal Islam ora kuwi gelem proses. Ya ngono jenenge donya ya kabeh ku ya. Nang ngarak ora karuan elek. Riyen ya ora langsung diharamno ya ono proses. Ya ono proses. Ana ayat wa min samaratin nakhiri wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaron. Riyen dicek diitung nikmat. Jo ngeling lah nikmat tak kei kurma, tak kei anggur. Lumayan kena mbok go tattakhizuna minhu sakaron rumah aja nanggung ngalekno utang sithik-sithik sakaron ngombe terus gleleng sithik terus suwe-suwe dinasa inamal khomru wal dadi kabeh yo ono prosese ngaji muak suwe aku lek ngandel sik lek ora usah ora yo dadi pertama-pertama iku yo ono ayat iku suwe-suwe terus pangeran tengah-tengah piye hukume khomer
ya ono manfaate iku nglalekno utang, tapi ono mador. Dadi pengiran jawab jujur kul fihi ma ismun. Tapi wa manafi apa? Kul fihi ma enggak wa manafi ulina, tapi wa ismuhuma akbaru min. Dadi jawabe iku cek ngeper. Ya iku jeng, ya ngono ya sampe ya lumayan cok ngelalek utang, tapi yo luweh parah kan, utek kempes error malah uban-ubani malah nambah ya, ya. Terus diharamno albatta, albatta itu secara pas di ini gane ayat innamal khomru woi ku kancane setan wes lah itu total ya itu sih masalah sholat ya dekat jadi haram mak mau dekat apa sholat saja jadi itu kabeh itu proses itu nunjuk no benernya kaya-kaya pesantren nak bina masyarakat itu apa? Proses. Wong salate urung bener kok sing bener sofis sik. Lah ya syarat rukune urung urung tertib, sing ditertibno. Lah mestine urutane kan tertibno. Kemampuan syarat rukun. Mergo iku sing napa? Pokok. Lah misale sofe bener terus syarat rukune gak bener. Lah iku ning muslim ku urung lagi balik neh kelebihane napa? Muslim. Jadi kok misalnya khomer hukumnya ngene-ngene, awal sholat hukumnya ngene-ngene, itu bener. Ya. Dan itu orang nanti beda kuras, beda halaman, kadang sak halaman. Ya contoh niki, gitu. Terus niki cerita kena apa, kalau milih apa, sohaya apa, muslim. Pun kalau terus nama sekadang. Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala dullani ala amalin a'maluhu yudnini minal jannah wa yubaiduni minan ngamal sing markno swarga ngedono sangka neraka. Jawab Nabi, tak buduwa halatu siriku bisean watu kimu sholat watu tisakat watasilu darohimika. Jadi sementing gue iku napa nyembah pangeran, lakoni sholat, zakat, keluarga iku jogo watasilu darohimika. Di silaturahim penting, terus disejajarno mbek rukun Islam. Ketika Nabi ngendikan rukun Islam, hukum sosial disebut watasilu rahim. Jadi Nabi iku luar biasa bebas napa silaturahim. Ketika cerita rukun Islam, satu-satunya hukum sosial yang dibakasi itu apa? Silaturahim. Ini jelas. Tak buduwa latu siriku bisean, watu kimu sholat, watu tiya zakat, watasilu darohim. Itu kan dari semua rukun Islam, sing diseling, cara Jawa sing diselip no. Sosial itu namung apa? Silaturahim. Biye-biye misalnya kue sholat, nganti keluargamu sholat, mergo sing sholat ngalai dolan ning wong fasik. Keluargamu ora seneng ngaji, baru kaya seneng ngaji mergo sing saleh ngalahi gelem ngaji. Dadi nek sing saleh kuku mau luhur mulang gak gelem ngalahi gak gelem. Ya kok kowe ngene lho, ora tak kalahi mulang ning kene, ora ngaji potongan-potongan ngene. Ya ora ngenyek fakta ngono. Dadi tetep wong saleh iku ngalahi mergo di antara hukum sosial yang disebut Allah bareng mbek rukun Islam niku wa tasilu dzarahim. Nah, terus kala Rasulullah terus intamas sakabihi bima umirabi dakhalal jannah. Siku mbok lakoni iku mlebu napa? Swarga. Terus bagian riwayat wong desa niku malah muni ngene wallati nafsi biati la azitu ala hada syai'an abadan wala angkusu minhu. Mbon kula lakoni pas Nabi. Ya mulane kaya kula niku model mbeduwi salat fardu ya pas. Ramadan ya nak kowe-kowe kan gaya Ramadan jek sunat, salat semerdu jek sunat. Nggo nambeli sing bercak-bercak sah, lah iku ya apik. Tapi aja keseringan, nak keseringan suwe-suwe iku ribet. Mergo mbok sangka wajib. Nah, misale ana wong kafir pe masuk Islam, jelas sing diteliti wong soleh. Duha 8 rakaat. Qobliyah zuhur 4 rakaat. Ba'diyah zuhur 4 rakaat. Qobliyah asar 4 rakaat. Wah, waduh. Kok berleren bareng apa masuk Islam jadi Islam pas apa Islam pas bar subuh ora ono ngarepe dhuwur ya ora ono ngarepe ora ono grine kan koyo enteng apa ya mulane Islam iku ya luas wong aja ngrasa saleh iku segala-galane ya aja mergo kadang-kadang iku berat ya, misalnya supir rental terus dinteni tak salat sedilo jebule qobliyah sik bar qobliyah ajek ba'diyah bar iku maca khisib nasor bar sik. Nah, ya mulane si beduwi iki dari awal wis kenyang mek Kanjeng Nabi. Tenan lho Nabi niku tok lho. Mboten kula tambahi. Dadi kenyang yo penting. Ya, dadi zaman Kanjeng Nabi sugeng wis dinyang ya.
pas lho Nabi apa? Pas. Tapi Nabi jawabnya mansar rohu ayang zuro ila rojulin min ahlil jannah fal yang zur ila had. Akhirnya aku pengen roh wong ahli swarga ya wong iki sing pas ya. Ya tapi iki cerita iki wong desa. Jadi perilaku ngene iku desa wis ora apa-apa wong desa wis. Penting mlebu apa? Swarga. Nah, terus kelebihane rawi iki itu cerita rawi. Kemudian diulang lagi oleh Imam Muslim karena tadi enggak ada namanya. Mboten nenten apa? Terus diulang lagi An-Nabi Saleh, An-Nabi Saleh terus An Jabir qol Nu'man bin Kaukol. Jadi yang tadi rojulun min ahlil badiyah hanya disebut rojulun min ahlil apa? Badiyah. Saya ini disebut no jenenge, jenenge Nu'man bin Kaukol. Lha iku kelebihane rawi diulang-ulang. Jadi tadi enggak ada namanya, sekarang ada namanya. Di baliknya An Jabir anna rajulan sa'ala Rasulullah faqala ara'aita. Jadi redaksinya tadi kan akhbirni atau dulani. Sekarang pakai redaksi yang lebih sopan ara'aita. Cara jenengan sepundi? Ya itu terus sudah lebih beretika, Beb. Kalau misalnya sowan kiai, "Ih, kula warai ngaji." Itu kan kurang sopan. Kan lebih sopan, "I umpami kula nyuwun ngaji." Jadi makanya itu lebih sopan sudah pakai kata apa? Ara'aita. Cara jenengan sepundi? Rai-rai kaya kula niku saene sepundi? Saene buak tapi kan. Maksudnya ini rawi diulang-ulangi dari pertama langsung selonang-selonang muni dulani atau akhbirni, paham ya? Sesuai rawi di etika. Ara'aita, ara'aita cara Jawa ngeten. Ini gue ya ngapun, dan cara kula tesih dari ngawas jenengan sebuti. Dan kula pun wanen, pun meh mati, ya wis rapopo. Ngaji ora ana batese. Maksudnya kue sesok mati ngaji rapopo. Nah itu lebih beretika, ara'aita, apa? Jadi ini kelebihannya rawi-rawi diulang. Nah, kita tidak tahu pasti redaksi zaman itu apa, tapi kata banyak ulama, ikhtilafur riwayat, varian riwayat itu menambah ilmu tersendiri. Karena ara'aita itu sudah jelas berperadaban. Napa? Kan peradaban kan ara'aita kata. Jadi orang langsung, napa Gus Dulani, atau akhbirni, tapi apa? Ara'aita. Bukan ke Al-Fatihah. Ampun iki. Ndi mau sing Papua ndi Maroke. Oh, sokel. Tobu dini mata karoro nusul niku. Leres. Ya kok ndan. Kok tak roh. Ndi kang ali to ndi? Juga. Macu-macu wong Maroke ben Islame tenanan. Yo jajar Usman lho jajar. Wong Maroke. Aku jajar Kang Jamil. Eh Maroke sopo kok ndo jajar Fatri Mel, Fatri Mel. Orang melok KKB itu kan dokter ya wis nang ngono tadi tadi kang aliku ya sing tak percaya mata karoro nusul laras ya bismillahirrahmanirrahim mata karoro nusul utawi iki bab nerangno ayat utawa surat sing tak karoro kang bolak-balik apa nuzuluhu apa turune mah. Saya turune mboten pisan tapi diulang-ulang. Terus wonten beberapa surat sing beberapa kali napa turun, mengulang maksudnya. Zakaro nyebut sapa jamaatun sekelompok menalu ulama sing pro-pro ulama al-mutaqaddimin kang dhisik-dhisik wal mutaakhirin lan sing guri-guri. Nyebut anna minal Qur'ani, sak temene iku setengah sangking Qur'an ma ana perkara maono perkara takaroro kang bola-bali apa nuzulu turune mah. Ada beberapa surat atau ayat sing turune berulang-ulang. Walidzalika e wali takarurin nuzul. Hikamun uta ono pira-pira hikmah. Minha setengah sanging hikam atas kiru tengelingno wal mauidzatul lan nasihati. Wa minha lan setengah sanging hikam wujudul muktadi te wujute sing natrapi. Memang ada hal lain yang dadekno layak turun malih wa minha wa minal hikam idharun idharu fadlin